Ailil hubazi kerdiwe roti bil iklan banyu. Dadi Nabi Nuh niku dikai sandi mbek pangeran, alamate banjir bandang. Iku nak kluwenge Nabi Nuh, pawone Nabi Nuh pun muncrat-muncratno napa banyu. Nah, tapi pangeran yo unik. Dadi alamate banjir ora kok angin teko sik, udan teko sik. Sungai banyu ku ora alamate kluwenge Nabi Nuh keluar napa banyu. Dadi akhirnya Nabi Nuh ya iso mlayu dhisik ndekne entuk sandine khusus wa farat dan. Lah cara banjire kok kali kan ngomong iso mlayu mergo alamate masal diketahui masal. Tapi Allah kepen nyelametno Nabi Nuh sarasan sak keluarga kecuali Kan'an lan bojone. Alamat iku hanya sandi. Pangeran mulane aja gemban nggih ngenyek ulama, ngenyek nabi. Kadang ulama iku logikane gak masuk akal, tapi cara Allah masuk akal. Gini wow, Nabi Nuh urip teng padang pasir. Padang pasir iku daerah paling gak mungkin banjir. Nabi Nuh gawe perahu. Tiap gawe perahu ditakoki wong, Nabi Nuh kok gawe perahu kena apa no? Lah iku nggo persiapan apa ono banjir, oh tambah sik tambah edan. Wong ning padang pasir kok gawe perahu. Praune go wedi, jarene somben nggo ngadepi padahal sak warase daerah mriku iku ora bakal banjir. Mau banjir ora butuh perahu sediluk entek. Napa padang napa? Pasir. Mulane wayasnaul fulka wa kullama marra alaihi mala'um min qaumihi sakhiru minna. Qala in taskhuru minna fa inna naskharu minkum kama taskhurun. Dadi dekne gawe perahu tiap tanggane liwat kenyek Nabi Nuh edan. Wong padang pasir kok gawe napa? Perahu. Tapi Allah ngutus Nabi Nuh kon gawe terus. Bareng gawe wis dadi kaume tetep ora iman. Allah ngutus pokoke angger kluweng pawon wis ngeltokno banyu kowe siap-siap. Nabi Nuh siap-siap ngajak tiang-tiang sing iman jumlahe pinten 80 nggih 8 napa 10. Tiap kewan dijupuk sak pasang-pasangan. Mulane saiki nek ana LSM menyelamatkan hewan iku jek dhisik Nabi Nuh. Ketika ana banjir bandang Nabi Nuh fasluk fiha min kullin zaujainis nen tiap pasangan kewan digawa mergo ben populasinya tidak punah. Tapi kalau nanti tangkleti santri cerdas iku ora ngajar takokane. Gus, lha iku gawane dinosaurus piye cangkemmu tak? Lah sak gede-gedene perahu dimoti dinosaurus loro ya taqabbalaw minna minkum. Dinosaurus ku kewan sing cara discovery, cara peneliti ono tenan ora ya ora roh. Tapi sing jelas semuanya janggal tenan ya. Nak tiap kewan digawa iku sing paling reso bayangno beto napa? Dinosaurus. Ya nak takokane luwih cerdas meneh. Ya iku ya angel perkara saking gedene, tapi nggawa tengu golekine piye. Geneman kok ngono, cangkem elek ngono ae. Ya pokoke sing jelas nak saiki ana LSM nyelametno hewan sok paling berjasa iku jek dhisik Nabi sinten? No, fasluk fiha min kullin zawjain isnan. Walhasil akhirnya ada banjir bandang niku ngelanda judi. Keyakinane tiang-tiang judi niku musol niku sakniki daerah Irak. Niku keyakinane para ulama niku sakniki cara wilayah daerah Budi Irak. Kados wilayah Babylon. Wa ma unsila alal malakaini bi Babylon apa Harut Marut. Nggih keyakinane ulama Babylon niku daerah Saddam Hussein riyen. Pokoke daerah Irak. Gon sihir, nggih gon apa? Sihir. Iku sakniki terus banyak beredar teng internet jare gambare praune Nabi sinten Nuh. Iku raya kondi. Mergo iku umure ribuan tahun, sesuai umure Nabi napa? Nuh. Jelas wong mergawe, paham nggih, mbok imane ya kena ora ya kena, sing wong mergawe. Fasluk mongko ngambau sira. Wa kana lan ana apa dalika mengkono-mengkono wufurut tanur utawa farot tanur iku alamatan dadi alamat linuhin kedino. Fastuk mongko nglebokno sira fi ing dalam safina adkhil tegese nglebokno sira fi safinati ing dalam perahu mingkulin sanging saben-saben jenis kewan zaujaini ing sak pasang-pasang aidza karen tegese lanang wa unsalan wedok mingkul li anwaihima saking sekabiane warna-warnine jenise kewan isnaini loro-loro dzakaron wa unsa wa te dawuh isnaini ku maf'ulun maf'ul wa min utaimin niku muta'alliqatun ta'alluq bi usluk lawan lafat usluk wa fil qissati lan ing dalam cerita ngene ana wa ta'ala satana wa ta'ala hasyara iku ngiring sapa wa ta'ala linuhin marino asibaa ing kewan sing galak-galak wa tayra lan manuk wa ghairu huma lan liyane loro dadi ora kok Nabi Nuh kangelan golek jaran delik ning ndi yo tikusih delik ning ndi yo sakake nang golek tikus
Dadi kabeh iku pas ape ana banjir iku kabeh kewan digiring pangeran dekati praune Nabi sinten? No, tapi sak pasang-pasang lah nek kabeh ora sedeng. Paham nggih? Faja'ala mongko gawe sapa Nabi Nuh yadribu, mengambil to mukul sapa Nabi ya di lanang lorono. Fi kulinauin, saben-saben jenis fataqau ya dulyumna ala zakar. Wae angger tangan tengen tok lanang, wal yusra tangan kiwa alal unsa ing atase sing wedok. Fayahmiluhu mongko gawe sapa Nabi Nuh huma ing lanang lan wedok fisafinati ing dalem prau. Wis wae aja takokno carane nggo dinosaurus piye carane ora usah, pokoke ngono iku. Wa fi qiraatin mesti qiraah kullin bitanwin kados qiraah kita fasluk fiha mingkulin zaujen sebagian kira mingkulin apa zaujen fazaujen ini mengkote lafaz zaujen ini maf'ulun maf'ul wasnaini tema lafaz isnaini takkidun nau kiti lagu maring maf'ul wa halakalan ing keluarga sira ai zaujatahu tegese bojone no bojo sitoke nggih Nabi Nuh kan garwane kalih wa auladahu lan pira-pira anake maksudnya anak sing boten kanan niki pangeran nggih dadi crita Nabi Nuh anak ya ora kabeh kafir tapi ya ora kabeh Islam. Semalane kula nu mboten seneng yen wonten tiyang ngritik kiai jare anake ora kabeh saleh ya kliru. Nabi Nuh anake ora kabeh napa saleh, tapi jek bejo mate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sara saleh-saleh iku ora nganti kafir. Mulane wong Islam kudu syukur. Jarang anake tiyang Islam niku dados Kristen, dados non muslim, jarang sekali. Ndak ada 0, sekian persen. Wong kula urip mulai cilik nganti tuwek niku nggih mboten nate pireng. Tiyang dadi mualaf, dadi kafir. Nganti 1% mboten ati pirang. Nggih pirang 1 2 niku mawon nang tak takoki. Kowe jare bapak pindah agama, Cung. Jare sinten lho, Gus? Mboten salat tok ngono jawabane. Jare nek kowe saiki pindah agama Kristen. Oh, mboten Gus. Nggih seneng mawon kok ketoke seminggu mok pisan tok mara napa gereja. Nah iku lho mboten Gus. Nggih tetep Islam. Tapi jare pindah mboten megah salate mawon. Aduh ada napa. Jare mok megah napa? Ya tapi rasa beda agama aja nggak, supaya tetap Islam nggih, supaya penting rasa sholat ke waduh. Jadi jarang. Kulor sering pirang si A si B jadi masuk Kristen tengen. Padahal turunannya tiang-tiang soleh. Bareng kulo tangkleti nggih mboten. Ya mungkin dia teman bisnis atau teman kencan, buat teman opo kancanan tiang-tiang non Muslim. Tapi kita kok nggih mboten. Mboten Gus projek waras mboten. Jadi jarang, memang hebat Kanjeng Nabi nyen keramat tenan, memang mukjizat betul, memang hebat betul. Itu yang puasa kayak koyo ngono, Islam yo ora tau untung, babak belur sugih ora tau melarat bolak-balik ya tetep Islam. Padahal disumbang dijak agama liya ngono ditampa tok tapi tetep ora gelem. Berarti kan wis pinter ngakali bareng gitu. Wis pinter lah, anggap cah pinter ngono. Tetep niku. Ilaman kecuali wong sabako kang wis dadi takdir, wis dadi kedisian ali ngatasé man apa alqaulu, apa takdir utawa titahe pangeran minhum saking wong akeh wis mulane kita ya ora roh, kowe dadi mukmin ya ora roh iku kersane Allah. Misale kowe lahir ning Afrika utawa ning Amerika utawa ning Eropa ngerti-ngerti anake wong Eropa ngerti-ngerti dadi kafir. Kowe lahir ning kene ngerti-ngerti dadi Islam. Mulane Islam kafir iku mok sabaqo alihil qaulu napa minhu. Mulane yes kudu syukur alhamdulillahilladzi hadana napa li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Mulane ora usah macam-macam sing syukur. Ngerti-ngerti kita dadi wong iman, malah iman plus gelem ngaji bareng ngono kondang. Si iman gelem ngaji, nek eling dosa ya nangis bareng kan gaya mun apik lah niku mun. Padahal barengane sing baleni meneh kok nangis meneh tapi wis gaya. Cara pangeran wis gaya kok apik iso napa nangis. Bil ihlaki klan rusak wa te sing man sabaka al qauli ku zaujatu. Iku bojo sitoke wa waladu lan anake Nuh rupane Kan'an. Bihilafis sam wa ham wa yafas. Wonten semaca yafis ana semaca yafas. Sam ham yafas. Fahamalahu mongko go niku anake Nabi Nuh sedanten. Mongko go sapa Nuh hum ing ham sam ham yafas utawa yafis wa zaujatihim lan bojone rupane salasa. Wa fi surati Hud wa man aman wa ma amana ma'hu illa qalil. Sing iman mesti kila anu sitata rijalin wa nisaahum. Mok wong lanang 6 mbek bojone 6. Berarti pinten 12. Wakilah jami umangkanu fi safinah sama niatun wasabun. Berarti pinten 70. Nisfuhum rijal wa nisfuhum nisa. Ya bener. 78. Tapi sing masyhur 80. Nggih sing masyhur pinten 8. 78 paling ketuane kan gak diitung. Mosok ketua diitung rombongan 1 Pak Kiai Haji ora niki kon ketua mboten apa
Itu kan Nabi Nuh ngitung amat kok sakmene ditambahi sitok. Mulane malaikat Israil iku yo kacau. Malaikat lah yo ono kacau. Mergo ora tau ngitung awake, ora tau ngitung napa. Dadi terakhir piyambake kan jabut nyamane Jibril. Iki wis kiamat, ampun Gusti. Wis mbok cabut kabeh, sampun ya. Ijek sitok sinten Jibril kudu terakhir panitia kiamat kan malaikat napa? Jibril. Dadi dekne kudu sugeng nganti kiamat, mergo panitia kiamat itu sinten? Jibril. Wes cabut, wes entek, pun Gusti, entek tenan pun. Ijek telas Gusti, ijek telas. Ijek kue. Jadi uang awake dhewe mesti wonten apa? Ditung. Jadi malaikat piye malaikat Israil enak ya pun telas Gusti, ijek telas. Mbek pangeran dijawab, kowe. Lah terus putih Gusti, jabut dhewe. Bareng dijawab dekne kelaranan musar kelaranan lagi sampet. Gusti umpama kula ngertos nak nyawa disabut sakit, kula mboten nyabut tiyang mukmin kelawan apa sakit. Lan kula susah. Israil mboten nate ngaji, Pak. Dadi repot. Repot. Ya pas niku dekne ngendikan umpama kula ngertos nak nyawa dijabut iku lara, kula nak jabut tiyang mukmin niku hati-hati. Lho apa susahnya ngerti semenjak napa sekarang. Lho itu kan. Tapi masalahnya dia wong pinter. Aku yakin Israil ilmuwan. Ya kan tidak ada buktinya. Saya belum merasakan. Ya susah kalau nanti cabut. Ya artinya kalau dibilangi, sakit tenan seksine wis sakit. Enggak ada buktinya karena saya tidak merasakan. Kita dia hujah ngono kira-kira. Nah, jadi dielingno saiki nggih sakit, tapi kan dia tidak tahu napa buktinya. Jadi eling-eling nek 78 biasanya ketua iki mboten napa itu wala tu khatib nilan aja ngandani sira ni ingsun fil ladina tulamu ing dalam wong sing zalim kafaru tegese kafir sapa ladina bitarki ihlakihim kelawan usul ninggal den rusake wong akeh maksudnya apa nek ampun ngaten iki medeni tiyang no engko nek saku nyiksa kowe aja geman mengcancel engko nek wis tak siksa kowe getun dadi pangeran nuruti Nabi Nuh tapi dengan syarat sekali aku nyiksa no kowe aja kecangkeman kon batalo penyiksaanku lho. Mergo yo ana nabi sing ngongkon nyiksa bareng disiksa, ampun Gusti, ampun sida, mergo ora mentolo. Lah Nabi Nuh dikandani, sekali aku mulai nyiksa kowe aja geman ngusulno supaya ora sida. Jenenge apa? Wala tu khatibni fil ladina dzalamu bitarki napa ihlakihim. Dadi Allah gak seneng nek napa dibatalkan. Padahal saged mawon. Nggih saged mawon terserah pangeran kados masalah Nabi Yunus sak siksane napa dibatalkan. Falaula kana qaryatun amanas fanafaha imanuha illa qawan apa Yunus lamma amanu kasyafna anhum adzabal khizi fil hayatid dunya wa matta'nahum napa ilahin. Terus wonten nggih kaum Nabi badhe disiksa, nabine getun, umate getun terus siksanya dibatalkan. Tapi teng Nabi Nuh wala tu khatibni fil ladina zalamu bitarki napa ihlaki. Artinya enggak boleh siksa ini dibatalkan. Mergo innahum satemene kaum Nabi Nuh muhraquna iku bakal tenggelam kabeh. Iku pangeran. Kaya kados tiyang ngoten. Wong nyangka sinten nak teng darat iso tenggelam. Ya tapi nak tsunami. Mulane wong ora oleh jumawa. Ora mungkin ning darat kok tenggelam. Allah gawe contoh napa? Tsunami. Wong ning darat tapi napa? Tenggelam. Mulane sampeyan aja ngrasa bebas sangka siksa nggih namung la haula wala quwata napa illa billah. Boten enten sing ngertos kita badhe sepundi boten. Wa ma adri ma yufalu bi wala bikum kita nu ora roh sok ben niku piye. Mulane kula ge sering digugat mbek kiai-kiai. Lho jenengan kan ya ora roh lho sok ben niku piye, tapi jenengan dadi kiai kok pede jenengan kok syukur. Mergo aku roh nak nyembah pangeran mesti bener e. Mulane aku pede. Ya aku roh nak pangeran ku apian. Nah, tapi nasib kula kan ra jelas, Gus. Nasib kula jenengan kan ra jelas. Ya sing ra jelas yo aku kowe, tapi pangeranku jelas. Aku kowe ora penting, wong makhluk kok penting. Mung barang ra penting kok pertimbangno, iku malah kiai aneh. Mung barang ra penting apa? Sing penting ning donya iku pangeran iku urip terus, kuat terus, kuasa terus, iku penting. Lan aku mati ora penting, kowe mati donya ya jalan terus. Masya Allah, astagfirullah. Yo kok lagi roke kok Islam wis suwe kok lagi roh anak kowe ora penting ngene penting. Dadi donya ku rusak nak pangerane mati. Lah pangeran ra iso mati al hayyul qayyum. Mulane iku dadi jimat Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kowe ngantuk ya ora apa-apa. Sing ora ngantuk iku pangeran. La ta'khudhu sinatu wala naum. Mulane ki alim-alim ana santri ngantuk dibaro. Perkarane sing ora oleh ngantuk iku pangeran.
biasa. Paham gitu. Terus wong iku ya wedi suul khotimah, tapi aja berlebihan. Akhire ra iso nyifati, ra iso taladzut ambek Allah Subhanahu wa taala. Ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Lan jenengan kudu eling kan. Misale sampean wedi kula jenengan nak suul khotimah sepundi Gus, kula nak mlebu neraka sepundi. Kowe ora usah sepundi mlebu neraka ya wis ya pantes ae wong trimo manusa kok. Mlebu neraka ora oleh ya oleh wae sing larang sapa. Paham ya? Cuma masalahnya nak kue mungkin mlebu neraka ya mestine atimu ya kandhani ya mungkin mlebu swarga. Dan sekali-kali ngeluh Gus nak nganti kula mlebu swarga ora bingung Gus ora enten ati roh ya sekali-kali mbok ya paham ya GR ngoten lho kok. Nak kula mlebu neraka sepundi ya sekali-kali muni nak kula mlebu swarga sepundi Gus. Ora kaget mung dereng nate roh. Lha ini dawuh Imam Ghazali kula mboten guyon. Jika seorang mukmin takut mlebu neraka kudune nak ndekne iman tenan ya mungkin mlebu swarga. Tapi setan ngridu wong mukmin kon membesar-besarkan kemungkinan mlebu neraka ben ora nyaman mbek Allah Subhanahu wa taala. Mestine cara berpikir aku ya mungkin mlebu neraka, ya mungkin mlebu swarga. Padha mungkin. Lah kok padha mungkin piye? Amal saleh ku ora cukup, Gus. Mergo mlebu swarga iku ora butuh amal akeh-akeh, mung butuh rahmate Allah. Allah ora ngarah kalah, nek sing ngersakno tetep menang. Mbok ngamalem sithik nek wong ngersakno kowe mlebu swarga nggih. Mlebu swarga. Wong Nabi Adam dhisik ning swarga ya gak modal. Wong ndikne ora ngamal ora ngopo ujug-ujug uripe teng ngendi? Swarga. Wis tenang ae, swarga kuwi wae bapakmu wae mbahmu dhisik. Paham nggih wae bapakmu wae napa? Mbah. Jadi habitat manusia itu habitat surgawi karena mbahmu lahirin ning napa? Swarga. Kita ora duwe bakat lahirin ning neraka, paham. Dadi kudune iku potensi masuk surga itu lebih tinggi ketimbang masuk napa neraka. Mulane ana guyonan. Kanjeng Nabi ku marai carane mlebu swarga. Dadi pintu swarga iku 8. Wis didudono carane ki nak wudu sing suci, nak salat ngene. Dicarane mlebu swarga iku lawange 8. Terus ana hadis Miftahul Jannah la ilaha illallah. Kuncine swarga iku la ilaha illallah. Sementara kita ora tahu diwarai kuncine neraka. Berarti kita mlebu kemungkinane ra iso mergo ora roh kuncine. Lho mboten iki mboten guyon tenan nih. Tapi kok lucu kowe iku ora roh kuncine neraka sawangane tetep pede mlebu neraka. Lah iku mlebu ndi? Butulan. Mulane jare ulama sing husnudzon ketok nak wong mukmin ora pantes mlebu swarga. Wong Allah iku kuncine mlebu swarga, kuncine omah wis didudono. Les kunci didudono berarti kan Allah gak tahu nyeritakno kuncine neraka. Kowe tahu, ana hadis Miftahun Nar. Lah takok itu yang lain kembali ke tadi. Gus lanjutan kok pede? Tak jawab, mergo kuncine swarga iku aku wis duwe, wis dikai pangeran, rupane la ilaha illallah. Lah kunci ku neraka wis ilang pun awake mijik. Kunci ku neraka wis napa? Ilang, pun awake mijik. Dadi wong ora syukur piye? Wong kunci ku kata dasar, kata kunci. Kuncinya di mana? Lho kuncine swarga wis dikekno kita, rupane Miftahul Jannah. La ilaha illallah. Mulane ora bakal wong la ilaha illallah iku abadi ning neraka. Mergo wis nggawa kuncine. Sementara neraka ora ana kuncine. Muga-muga kowe ora iso buka ora ana napa kuncine. Ya tapi ana sing kiye pes, kunci neraka ora ana pintune Gus. Saking ngambane ora ana napa pintune terus blang-blang ngono wae. Kok senengane kok pesimis. Senengane kok napa? Pesimis. Nah aku cara berpikir ra ngono. Ngene ning ora-ora masar iku aku wis nggo kunci. Dadi malaikat tapi nglebokno aku neraka ra wani. Aku wis nggo kunci swarga kok mlebokno neraka. Wis nggo kunci swarga ya berarti berak mlebu swarga. Keliru kena nglebokno aku ning neraka malaikat. Wong aku wis nggo kunci apa? Swarga. Wis nggo kunci hotel iku pelayane kudu nglayani wis nggo napa? Kunci. Mane kunci kok aja geman ceblok. Nggih, kunci iman aja geman apa ceblok. Carane sepundi? Niku ngekeh-ngekehno hujjah. Nggih ngekeh-ngekehno hujjah nak pangeran namung Allah Subhanahu wa taala. Disebut napa? Fa'lam. Fa'lam itu hujjah. Kamu harus punya logika yang mantap bahwa Allah niku pangeran. Lan pangeran namung Allah Subhanahu wa taala. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Mboten kok jumlah, nak jumlah niku aki-akian nglafatno. Niku
Wong paling sehat nggih paling akeh nglafadzna. Tapi filosofi, nggih filosofi bahwa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nggih carane gampang, bener Sayyidina Ali carane gampang, nak roh nak kira pangeran carane gampang. Kowe lahir iku karepem tak karepe Allah, kersane Allah. Kowe wujud iku karepem dhewe apa kersane Allah, kersane Allah. Kowe mati kersane kowe tak kersane Allah, kersane Allah. Engko terus ketok, awam terus ketok nak kamu tidak siapa. Nggak sesuai ngakoni Allah. Jadi orang itu harus membombardir dirinya dengan pertanyaan-pertanyaan. Nak pancen kue kuat tenan, ojo mati. Jadi wong kafir-kafir sing duwe senjata, duwe nuklir, duwe harta, apa mereka bisa menolak kematian? Tetap mati kan? Mulane Quran anggo jelok falola in kuntum ghairu madinin tarji'unaha in kuntum shadiqin. Falola idza balaghatil khulqum wa antum khina idzin tanzurun. Nak kue jihaduk tenan, hebat tenan, pas ke mati nyawam cekeli jare pangeran. Lah saiki wong Islam goblok kabeh nganggep Amerika hebat, negara yang didaya hebat, orang kaya hebat. Kalau pangeran sederhana teori Quran, orang hebat tuh orang yang ketika mati tidak mau, itu hebat. Siapa orang hebat menurut Quran? Orang yang ketika mati tidak mau dan berhasil mempertahankan nyawanya. Ono ning donya ngene. Apa presiden Amerika gak mati? Apa penemu nuklir gak? Jadi wong mulane ngaji Quran nggih ben nganggep donya ku sepele. Falaula in kuntum ghairu madinin tarji'unaha in kuntum shadiqin. Sebagian ayat nerangno falaula idza balaghatil hulqum wa antum khina idzin tanzurun. Pas nyawam tok gorokan, nak kowe hebat tenan. Mudin kula tangga kula sering tak gojong dadi mudin. Nak gertak kok aja ngono kuwi ora usah mriyang tenang ae. Jadi marai ngono tapi mudine mbek napa? Ndedeng. Sing bener Mbah Khalil Bangkalan niku jeneng ulama tenan, gaya tenan. Ana kaji sugih tiyang Surabaya. Sing crita kula niku Ki Hamid Lasem sing nembe kapundhut iki, Ki Hamid bin Bedowi, Mbah Hamid Lasem. Ndak nembe kapundhut seminggu yang lalu, ndak pernah mbah mbek kula. Ki Hamid itu bin Bedowi, Mbah Bedowi niku gadah Mbak Yu namine Maimunah niku buyut kula, buyut kandung. Ki Maimunah nglahirno mbah kula terus ibu terus kula. Mau cerita. Mbah Khalil Bangkalan itu terkenal wali riyen teng Madura. Ya Syekhona Khalil sing yang ziarah teng Bangkalan Syekhona Khalil. Ya terkenal wali. Niku wonten kaji sugih Surabaya wonten. Saking senenge kiai wasiat nek aku mati sing nalkin kudu Mbah Khalil. Lah Mbah Khalil kiai gedhe sing antri nalkin nggih kathah. Mau rawuh tenan. Ya Jiyo, aku Khalil Bangkalan yo, aku urusanku akeh. Jiyo apa angger takoki malaikat muni rombongane Ki Khalil. Enggak aku sing jawab, tinggal mirip. Wong ngomong kabeh iki piye karepe? Ya Jiyo, aku kesusu Ji. Pokoke nek takoki malaikat yo muni rombongane Kiai apa? Khalil. Enggak aku sing jawab yo. Mire sono, wong antrine akeh ketemu maeneh ngono nek. Yo cung aku penang mulang yo wong angger takoki ngenteni Mbah Khalil. Lha iku keren tenan kaya modern aja dredeg aja. Abu Bakar itu termasuk sahabat sing jarang sholat sunat qobliyah, jarang. Mergo nunjukno mboten wajib. Mergi dekne niku nggih sering tapi mboten sering banget, nggih sering tapi mboten sering banget. Niku menangi tabiin, niki rungokno malih nggih, menangi tabiin. Sing ketika Abu Bakar cek sugeng, tabiin itu banyak menafsirkan innalladzina qalu rabbuna Allahu tsumastaqamu. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Wong sing iman kemudian istiqomah ala fi'lil khairat, yaiku selalu nglakoni keapian. Jare Abu Bakar kalla wa hasya, cek ngawure ke nafsirno kok ideal ngono. Laqad hamaltum ala ghairil mahmal. Kula jek apal redaksine Abu Bakar. Laqad hamaltum ala ghairil mahmal. Sungguh ayat itu kamu dudukkan tidak pada tempatnya. Terus para tabi'in tanya, lalu yang benar bagaimana ya Abu Bakrin? Innalladzina qalu rabbuna Allahu tsumastaqamu lam yaltafitu ila ilahin ghairihi. Istiqomah di sini itu maknanya adalah ketika dia sudah yakin la ilaha illallah,
tidak pernah menuhankan selain Allah. Jadi ini terus ngaji kula wingi. Ojo kok mbok tafsiri istiqomah iku maknane selalu baik. Nak ngono wong Islam sak donya gagal kabeh, mergo gak ana wong selalu baik. Ayo sapa sing selalu baik? Bahkan umat Rasulullah nate disukani hadiah sing Nabi begitu bangga. Ukti tu az-Zahrawaini lam yu'ta nabiyyun qabli. Aku dikai dua hal sing sangat-sangat bersinar. Gini ku nabi liyane ra dikai. Siji Al-Fatihah Ummul Kitab, nomor kalih khawatimi suratil Baqarah. Akhir surat napa? Baqarah. Surat Baqarah akhir niku diturunno Allah. Allah pangeran niku ben wong khawarit itu roh, wong khawarit itu ora roh pangeran. Mulane tak nggih Allah sing pangeran niku iku wong khawarit itu gak roh. Allah sing duwe donya, sing duwe hisab, sing duwe neraka, sing duwe swarga. Kula baleni malih nggih. Allah sing duwe neraka, sing duwe swarga. Niku mate Nabi dilatih. Mat umatem warai donga iki. Tiap donga aku muni na'am. Nggih, tiap donga aku ngendikan na'am. Iya. Yaiku kon donga siap-siap suatu saat kita salah, kita keliru, Rabbana la tu'akhidna inna sina wakhtona. Gusti, kula gadah perjanjian mbek jenengan, setiap saat kula salah niku ampun siksa langsung. Pokoke barno Gusti. La tu'akhidna ampun natrapi kita. Jenengan jangan ngambil sanksi kepada kita jika setiap saat atau kapan saja inna sina kalau kita lupa au akhtona atau kita salah. Lagi gua bloke khawarit gendenge wong khawarit. Jadi kita ini sudah pasti salah dan akan salah. Kanjeng Nabi dikai hadiah urung salah, wis ana perjanjian mbek pangeran nak setiap salah di sepuro. Rak wis penak. Artinya kesalahan iku mesti lan Allah maklumi. Kuwi syarate setiap saat sering donga napa? Rabbana la tu'akhidna inna sina aw akhtana. Gusti ampun siksa kula nak setiap saat kita lali utawa kita salah. Terus Allah dawuh na'am, yo. Makanya potensi kita diampuni itu tinggi sekali. Nak sering maca ayat iku. Mulane diarani hadiah umat Nabi ku akhir surat napa? Akhir surat Baqarah. Terus digo tahlilan rame-rame tapi ora paham niku bengak-bengok ngono. Saya bolak-balik anggere rutin niku wis ora ana filosofine. Agar wis rutin ora ana napa? Gitu. Tapi itu donga luar biasa. Lho tiyang kok mboten salah ku sepundi. Wong terutama wong soleh bodoh tambah potensi salah. Sampeyan saiki tak bedheki. Nek iso jawab lho, terutama sing soleh bodoh mesti ra iso jawab. Sing dolim jawabe bener tapi dolim tetep wong dolim. Ana prawan ayu ta rondo ayu. Pokoke aja bojone wong ya. Bojone wong ora ana peluang halal ya. Bojone wong ora ana peluang halal. Lho jelas to wal muhsanatu minan nisa. Ana prawan ayu utawa rondo ayu. Terus dibeda wong fasik. Kowe ngerti, nak dibeda wong fasik, engko dikelone wong fasik, dirabi wong fasik, anake diproduksi fasik, ditradisekno fasik. Iki bakas syariat lho nggih, nak pangeran hakikat ora ono sing roh. Tapi nak digodho ruhin wong elek tau mondok mubalek, perhitungane anak dipondokno utawa diwarai salat. Terus ruhin ngerti wong fasik ku nggodho rondo iku. Ruhin ra nggodho iku ya ora mungkin. Artinya nak ruhin secara syariat tapi ngerabi kan ya ana prosese, mbok godho, mbok SMS-an, mbok kenalan, masuk rabi, ketemu ning dalan tak rabi ya sesuk kan ya ora mungkin. Kowe ngalalo godho ya ora mungkin. Wong godho kok dihalalno. Kowe ngembar wong fasik godho ya ora mungkin, mergo potensi ape produksi wong fasik. Lha iku bingunge ulama nak ning fatwa sing sensitif ini. Karena ini perebutan satu wilayah. Padha jabatan nggih ngoten. Harta tahta wanita nggih ngoten niku. Kowe nyareatno wong soleh dadi bupati, iku ya ora mungkin, mergo parek syubhat, parek haram. Tapi ki ngembarno wong gento-gento sing ora salat, ora di tradisi kiai, di tradisi PKI dadi bupati. Kowe ngembarno dosa ta ora? Mboten jawab mawon. Dosa kan. Mulane ning Fathul Mu'in diterangaken fatwane ulama. Nak ana jabatan cek lurah, cek presiden, cek bupati, cek gubernur. Ape direbut wong dolim dan wong dolim mesti menang mergo tuku. Iku wong soleh wajib tuku.
Anggap ae tuku kebenaran. Iku ora jenenge ra nyuap. Lah saiki wong saleh bodho-bodho, nek ana DPR nyuap iku dianggap suap. Iku asal DPR saleh ngrebut sangka potensi dikuasai wong dolim jenenge iku ora nyuap. Badrul mal dianggap tuku kebenaran. Kalau sing tau darani suap kudu istighfar saiki. Lho boten iki hukum, kula boten bela sinten-sinten iki hukum. Ayo sampeyan nak ketemu pangeran. Nak bener kula. Dadi ar-rasi wal murtasi finnar maksude ora ngene iku. Misale ngeten nggih. Niki rungokno tenang aja sampai salah. Nak salah ora tak aku murid ning swarga. Nggih rungokno nggih. Misale kula duwe sawah, gadane kula. Utawa di bojo kula, pokoknya hak itu milik saya. Hak itu milik saya. Kemudian direbut Ruhin. Katanya Ruhin miliknya. Dan saya tahu hakim ini hakim dolim, nak disuap bela Ruhin. Artinya nak Ruhin bayar 5 juta dimenangno Ruhin. Nak aku ora bayar, tapi nak aku bayar 6 juta dimenangno aku. Aku bayar 6 juta ning hakim iku nyuap apa tuku kebenaran. Sing darane nyuwap iku malik barang hak dadi batil, batil dadi hak iku jenenge riswah. Lha saiki wong do goblok masal angger dikeki dhuwit diarani suwap. Iku musibah, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lho nggih. Niki mboten guyon. Kowe saiki contoh gampang ora usah presiden, ora usah bupati, lurah mon lurah. Ana calon lurah. Kira-kira nak menang tayuban, oplosan penggaweane ngundang sinden, ngundang dangdutan. Terus disaingi lurah, Ruhin, santri. Lurah sing dolim tuku 20.000. Kita ngerti nak sing soleh tuku 30.000 dadi iku cara Fathul Mu'in, cara kitab-kitab sing soleh wajib tuku. Iku dianggap tuku kebenaran. Paham ya? Dadi orang nyuwap. Sing darani nyuwap iku satu pembiayaan sing hak dadi batil, batil dadi hak. Tapi nak tuku kebenaran ya tuku kebenaran padha karo jihad ngoten mawon. Nggih tuku kebenaran padha mbek napa? Jihad. Lah nang ngono misale bojone Ruhin diculik wong dolim terus wong dolime anak ora mbok tebus ratakno gen bojom iki. Aku pengen kei dhuwit nyuwap wae repot. Paham ya? Lha nggih nek bojone Ruhin diculik terus Ruhin kon bayar. Misale Ruhin bayar, "Mau bayar aku haram." Iku jenenge apa? Ora, ya Ruhin bayar iku ya tuku kebenaran. Tuku napa? Kebenaran. Nah, kecuali ngene bojone wong terus Ruhin bayar iku akokno bojoku. Lah iku nyuwap. Lah mulane aku ora seneng mbek wong saleh fatwa iku ora seneng. Wong saleh pokoke ibadah ngenteni swarga wis mati wis. Aja geman fatwa. Mulane bener dawuh Sayyidina Ali sing rusak Islam ku loro. Qasama dzhrani rajulani sing rusak gegerku mok loro tok. Yaiku wong saleh ahli ibadah tapi bodoh. Ambek wong alim kurang ajar. Go wong soleh bodoh fatwane melingkar, wong alim kurang ajar kelakuane melingkar. Nanti disebut fasadun kabirun alimun mutahatiku. Tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasiku. Gedene kerusakan ana wong alim kurang ajar, luwih gedhe meneh nek ana wong bodoh ahli ibadah. Wong ahli bodoh ahli ibadah dianggap kriminal. Perkarane kesalahannya banyak. Mboten kathah sebudi, contoh gampang, ana wong pegane itikaf ning masjid, bedina wiridan. Jajal sampean tes wis. Terus jajal tes saya takoki, "Mbah, niku anake jenengan nu badhe dirabi tiyang. Nggih seneng padha seneng, cara jenengan sebudi serabekno nak seneng padha seneng." Orang alim akan tersiksa karena orang alim tahu ini halal apa ndak halal. Nanti nak dikeloni wong iki nglahirno wong dolim ta wong fasik, agamane kafaah ta ora. Jadi orang soleh itu selalu mensederhanakan apa? Masalah. Sepodo senenge piye meneh. Lah wong alim kan perhitungannya kan detail lima liha wa jamaliha wa hasabiha fatwar bidzati din taribat ya dak. Lan kula bolak-balik debat wong soleh. Tapi niku tukang dalil gitu etika ya tapi ra tukang fatwa meneh tetep clear. Jadi beda nyuwap ambek badrul mal iku beda. Niki sing dawuh Fathul Mu'in kitab semua kitab dawuh. Kalau pembiayaan kebenaran biar tetap benar itu jenenge jihad. Sing darani nyuwap iku bener dadi salah. Salah dadi bener. Lah iku nak dibiayai jenenge suwap. Ar-rasi wal murtasi finnar. Tapi misalnya ana presiden cara kowe soleh A.
Citoke muni soleh B, ana lurah petinggi. Angger sing dukung iku meyakini soleh A, ya kudu wajib biayai A. Lah masalah zaman akhir sing soleh lah kon bayar, lah iku perkarane, lah iku musibah. Mestine nek kita penggemar wong soleh ben dadi presiden ta dadi petinggi, kita sing melok bayar. Mergo membiayai kebenar. Ora malah sing soleh lah ora kuat dadi lurah, mergo kiai sing soleh lah njaluk dhuwit. Dadi soleh mangan napa? Soleh. Iku perkara nang niku lho. Ora iso nak niat ya sing kiai sing soleh-soleh melok bayari ben sing soleh dadi. Mergo nek sing dadi wong dolim agama macet. Paham ya? Dadi aja geman fatwa iku hati-hati. Dadi wong soleh iku mulai dhisik perkara. Nah, mulane Abu Bakar duka. Sumastakomu iku artine iku aja kok terus ra tau dosa, iku nantang sunatullah ning liyane nabi mesti ora maksum. Dadi sumastakomu elam yaltafitu ila ilahin ghairihi, gak tau mengerakno liyane Allah. Tapi wong soleh-soleh zaman Abu Bakar era tabiin, Abu Bakar menangi tabiin, karepe istiqomah wong terus ra tau salah blas, ora gak ana sing ning swarga. Terus ayat Rabbana la tu'akhidna in nasina didakok endi wong-wong suatu saat potensi salah. Lan nak ndonga niku sing tenanan dadi wis duwe kompensasi mbek pangeran nggih auzu. Mulane kula niku pede nyai perkarane kula pun gadah kesepakatan mbek pangeran wau. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw. Tapi tak jiwai tenan. Tenan lho Gusti. Jenengan gawe kula kadung ra maksum ya ora nabi dadi pokoke setiap saat kudu langsung jenengan sepuro. Ora usah ngenteni kula njaluk sepuro, pokoke langsung, kudu langsung niki. Lah iku mulane Nabi begitu bangga sampai ngendikane Nabi, gak ono Nabi dihadiahi kaya aku. Aku dihadiahi akhir surat Baqarah. Lah tradisi kita bener digo tahlilan rame-rame, tapi ora dijiwai. Nah iku sajane wis bener. Ayat iku hadis sahih riwayat bahwa Az-Zahrawan itu hadis sahih. Jadi ku luar biasa. Terus Allah ngendikan na'am, yo tak turuti. Mulane umat Nabi niku disebut ummati ummatun marhumah, umat sing diwelasi pangeran. Wong ape salah wae ana perjanjian mbek napa pangeran. Kula nu jek eling kula de kanca niku setengah anak kiaian, iki tenan mbah iki. Sakniki dadi pengusaha sugih. Syubhat yo gelem, babal kedua yo gelem. Tak takoki lho ki wana iki oleh kurang ajar karuan. Dekne pengusaha juga. Tenang Gus, aku sedhe perjanjian mbek pangeran. Jare jebule dekne pancen senengane duha 2 miliatan. Alasane dekne jare, aku wis ngomong Gus mbek pangeran. Wa in kana khobisan fatahhiru. Kurang ajar. Dadi dekne akhire iso duha jare, aku wis ngomong Gus mbek pangeran wis perjanjian jare wa in kana khobisan. Pokoke sekali mboten bener Gusti jinan bagian nyucekno. Lah dene alasane pede, ketoke donga kula wis mandi Gus. Lah piye kok mandi? Kula riyen melarat saiki sugih, wa ing kana qalilan wis fakasiru. Jadi indikasine ya khobisan ya wis fatahiru diasem. Tapi cara kula ana benere. Daripada kowe yakin donyam suci mergo kehati-hatian Anda, berarti kowe percaya ikhtiar Anda, berarti Anda menuhankan amal Anda. Mendingan kita serveran ae mbek pangeran. Termasuk ngakoni nak khobisan fatahir. Ya agar ora haram sing vulgar kaya adol wedokan, adol narkoba iku haram-haram aini itu ora kena disuceni to nggih. Lha iya to cara fikih lan asu mbok ubah piye carane wong haram aini. Kowe iso ngubah taek dadi suci. Sing isih kena diubah iku kan mutanajis to, barang suci kena. Lah nek aine najis ngubah asu nganti mati asune mbok remes-remes ya tetep. Ya maksude iku ya sing rada nyerempet lah subhat apa sing tapi nak aine najis kan. Lha itu kurang ajare nganti ngono dene niku. Wis macam-macam. Ya kerja misalnya kerja teng percetakan, ya macam-macam ana wong nyetak Quran, ana macam-macam. Tapi yo kadang iku Gus wong nyetak gambar macam-macam, gambar purna macam-macam. Aku takoki hukume yo merem Gus pokoke. Iku order. Lah kok terusno mun kodho pangeran Gus wa ing kana khobisan fatahiru jare diasem. Paham gitu, eling-eling ya. Wong nak ra ngalim ora usah fatwa. Ora kok terus membatasi mboten bahaya. Andai kan dulu semua ulama ijma sumastaqamu artinya istiqomah melakukan kebaikan, berarti mulai zaman sahabat nganti saiki ra ono wong Islam. Perkara ini syarat saya mlebu swarga kudu istiqomah gak tahu salah. Lha iku apa-apaanan. Wong kok iman syaratnya tanpa salah iku apa-apaanan.
Ora mungkin to wong liyane nabi kok tanpa napa? Salah wong kabeh wong apik diceritakno pangeran dongane nggih wa kafir anna sayyiatina. Kabeh mayit Mas yo wali sundul langit didongane yo ingkana muhsinan fazid fi ihsani wa ingkana musian fatajawaz anhu. Tetep potensine Gusti nak apik nggih jenengan tikelno, eleke jenengan sepuro. Ora iso ke donga pepeh walilah. Gusti niki apik to lho. Apik mbam sing roh apik elek sapa? Lah iya artine penting ya lah iku gara-gara sebagian tabiin wis dadi wong bodho, gak menangi zaman Nabi. Dadi karepe donya iku ideal, wong ora tau napa salah. Lan umpama kula salah kok konan jenengan kula ora wedi. Kula dadi ulama mboten ate wedi. Citra jatuh, pemenah itu masalah muruah, malah ra wedi blas. Kadang kan nonton kiai wati-wati gak pantes disawang umat. Umat iku sapa? Umat ora pangeran. Gak penting kowe seneng aku ora. Umat ora pangeran, sing pangeran Allah sing dihukum. Kalau riyen awalan kiai teng Rembang bolak-balik teng pasar sing kiai-kiai murahnya. Gus wong alim ning pasar. Lah piye? Aneh Gus. Wong alim biasane ra ning pasar. Aneh kowe. Bodhonya wong alim to. Sesuai mikir. Padha aneh kok nyoal amne. Kan dekne wis ndarani aku alim, Gus dinana aneh. Wong alim kok ning pasar. Aneh kowe. Sebutin bodhonya Allah wong alim. Kabeh nabi tak terangno. Wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswa. Kabeh para rasul dhisik ya biasa dahar, ya biasa mlaku-mlaku ning pasar. Wala wale zaman ana teori muruah wong kiai ning pasar ora pantes. Kiai ning dalan-dalan iku akal-akalane kiai ora ana Qur'ane. Tak jamin iku ora ana dalile. Tapi aja kok pepeh nabi tau ning pasar kok ning pasar terus iku geng jenenge. Kiai tapi jenenge geng iku. Geng pasar jenenge. Cuma anak menafikan itu keliru wong ayate jelas illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswa. Tetep mlaku-mlaku nggih biasa. Lah iku nak misale sono fatwane wong bodho, alamate kiai ora tau ning pasar. Terus mbok ndel. Lah terus akhirnya wong jagal mbek nabi mergo nabi ning pasar. Iku mulane jare Sidina Ali aja geman mendengarkan fatwane wong soleh sing bodho. Lho tapi nak ora soleh lho, ora soleh kan ra dindel. Justru Sidina Ali justru soleh iku sing mari potensi dipercaya kan. Mulane ora oleh fatwa mergo potensi dipercaya padahal potensi salah. Lho karuan gendho kan ra ono wong ngandel. Lha iku riyen zaman sahabat pun banyak menangi ngoten niku nggih dados mulane si Abu Bakar duka laqad hamaltum ala ghairil mahmal kuwi aja geman ngono. Mas aja geman fatwa berlebihan seakan-akan wong kudu napa steril dari dosa ya ora iso. Tapi aja kok terus dosa dadi syariat nggih mboten donya. Terus kowe dicita-cita dosa ora usah dicita-cita wis kasil dosa. Lha apa mbok cita-citane wae. Senengane kok terus bantah. Mungkin dadekno tiyang kadang-kadang wis saleh yo repot. Mungkin dadekno tiyang seneng dosa. Lah wong wis seneng dosa ora usah mbok warai wis. Kula ge nate diprotes ki. Tapi ngoten niku dadekno wong seneng dosa. Tapi ora krana fatwa aku, sedurunge ngaji aku ya wis seneng dosa. Nek dosa ora usah mbok warai wis pinter. Aneh-aneh. Tapi kita sebagai ulama harus konsisten supaya kita tidak saling mengkafirkan. Bahwa semua orang mukmin itu ikhwah disyaratkan kita sepakat nak dosa iku ora dadekno wong kafir. Kita harus sepakat. Paham ya nak dosa iku ora dadekno wong niku napa kafir. Wow kaya misale suap menyuap kudu yakin sing diarani suap iku barang hak dadi batil, batil dadi hak. Mulane delok wong wedok yo ngono kan. Wong wedok ayu, didelok ruhin ape dirabi, halal apa ora ndeloke? Halal, mergo deloke proses ape dirabi. Tapi nek ape digodho demenan haram. Lah saiki misale ana rondo ayu ruhin iku pengen ngrabi, geleme dirabi nek dikek dik 1 juta. Ana gento ape tuku 1 juta gelem dikeloni. Ruhin wajib tuku 1 juta. Perkarane tuku hak kan mergo ape dirabi. Paham nggih? Berebut. Dadi ora. Lho nek yo ruhin ora iso diarani nyuap mergo demi barang halal. Lah nek ngono mahar haram. Ayo bayar mahal demi apa? Demi kelon kan? Kenapa mahar nikah itu baik? Mergo tuku barang
hak. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum fa innakum akhadtumuhunna bi kalimatillah. Seperti fa innakum akhadtumuhunna bi amanat wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Lah nek ono wong salam tempel ning kiai ra dosa. Mergo nyuwap. Ya ora ono ngono iku agar barang hak dadi hak iku jenenge sedekah utawa jihad. Sing darani nyuwap hak dadi batil. Batil dadi. Lah wong Islam saiki akeh sing bodho, wong saleh-saleh akeh sing bodho. Angger ana pilihan caleg, angger dikeki dhuwit jare nyuwap. Lah sing dadi wong ora salat, wong fasik. Perkara antar wong saleh pecah. Jadi misalnya Mustafa kok utawa Ruhin nyalon caleg wajib mbok dukung. Kudu mbok biayai, wong saleh itu biayai. Nak nganti kalah selain terus lawan bunuh diri ya terus. Paham gitu tiling-tiling. Kula kok mboten ngalalo suwab mboten, sampean keliru nak rivi suwab mboten, nak suwab tetep dosa ila yaumil kiamah. Tapi sampean keliru nak rivi napa? Suwab. Sing darani suwab membayar, merubah hak dadi batil, batil dadi napa? Hak. Tapi misalnya bojom diculik utawa sawam hakam diculik hakim, nak ra dibayar kayak gak dimenangno, lha kowe bayari jenenge gak nyuwap, tuku barang napa? Hak. Lah cuma hakimnya secara hukum syara itu haram menerima karena kebenaran harus diputuskan meskipun tanpa bayar. Tapi sing bayar ora dosa, paham nggih hakime? Dosa, mergo mutusno kebenaran kok ngenteni dibayar. Paham nggih? Dadi kudu proporsional, saiki mboten. Kabeh kuwatah teng daerah kula wong jatuh gara-gara dianggap nyuap. Jadi misalnya ke jadi PNS juga sama, misalnya kompetisi PNS yang bayar jadi, yang tidak bayar tidak jadi. Jika Anda merasa mampu dan bisa memperbaiki departemen itu kalau jadi, umpama tenan ke bayar ya anggap aja tuku barang hak. Temenan barang misalnya departemen pendidikan dipimpin Ruhin terus Islami religius. Berarti kan tuku hak kono ae. Nak tenan loh, syaratnya tenan nggih demi hak, tapi nak dominasi PD ya mbok ora kira cerita nak bayar demi barang. Niku kuwatah riyen zaman sahabat. Lah nang ngono Abu Bakar tuku Umayyah ra dosa. Bilal ditutuki ngene-ngene terjadi Bilal. Kenapa mbok tutuki jare Abu Bakar? Ya mergo iki budakku wani aku, ya wis tak tukune. Wah Abu Bakar nyuwap Umayyah, ya repot. Berarti Abu Bakar tuku barang mergo Umayyah gak mungkin bebasna Abu Bakar tanpa dibayar. Sono meneh zaman Sayyidina Umar nganti cerita Usfuriyah kono cah cilik dolanan manuk. Bareng dikurungi Sayyidina Umar sakake. Iwan ya dituku. Cung. Man om tak pek, ya ampun. Tak tuku angsal. Nak tak tuku oleh. Oleh tuku ora oleh. Bareng dituku manuke diculno. Jenenge nganti ana kitab napa Usfuriyah. Kitab manuk napa emprit. Ya wis akhire diculno. Lah berarti Umar nyuwap ya ora iso mergo demi kebenaran. Paham ya? Jadi saiki jelas gitu. Jadi tuku barang hak niku angsal. Nggih tuku barang hak napa? Angsal. Mulane Sayyid Hasan, Sayyid Husain, Sayyid Ali Zainal Abidin riyen sering bayari penyair. Penyair riyen kados wartawan. Jadi cocok tidak cocok kalau menciptakan image publik itu luar biasa. Jadi penyair riyen kados napa wartawan. Elek iso diapikno, apik iso dielekno. Misale wong disuting apike tok pas elek ra disuting. Nek sing musuhe elek tok disuting apike. Disuting agak lara tapi. Penyair tak ceritani nggih, kula niku hafal syair-syair Arab. Mergi kula di kepentingan tak nggo maknani Quran. Iku nak darani wong elek iku nak ngibaratno wong elek jare kabak rotin nakarot hadik. Koyok taek garing sing dicocok pitik. Dadi nak darani misale ana tokoh kok elek nyontokno kabak rotin nakarot hadik. Koyok taek sing dicocok tletong lho, taek kok wis elek. Ijek dicocoki pitik. Wis koyo opo elek. Larian itu ada banyak penyair yang sering dikasih uang Sayyid Ali Zainal Abidin, anak Sayyid Husain. Sayyid Husain sendiri sering ngekik uang penyair, digugat sama Sayyid Hasan. Kenapa Anda sering ngasih uang penyair? Bukankah mereka cangkeme elek? Terus dari Sayyid Husain, khairul mal mawuqiya bihil irdu. Kalau jak apa lafate? Khairul mal mawuqiya bihil irdu. Api-api dhuwit iku sing kanggo jaga harga diri. Jadi misalnya kayak di tonggo kecangkeman, nek rabu kei dhuwit kecangkeman, gak mbok servis kan cangkeman. Senajan to iki wong fasik kudu mbok kakei. Mergo nek iku nganti kecangkeman terus nglarakno ati. Lah ngilangi lara ati iku ibadah.
Mulane sering riyen Imam Ghazali ulama riyen ono preman untuk tukang dikei dhuwit. Wong udah janggal, ganggai wong saleh ngekeki preman, gak betah cangkem. Lha itu mulai dulu. Lah ngono ya ora nyuwap. Wis pancen wis ngono mulai dhisik ulama ngono khairul mal mau kiya bil irdu. Api-apike dhuwit sing nggo nutup cangkem napa? Elek. Lah ngono iku ya ora suwap. Paham kula baleni malih ngono iku ora napa? Ora suwap. Paham ya dadi eling-eling ya dadi ora kok terus kula gedeng wong saleh mboten nggih. Nggih kita hormati, tapi nak fatwa aja mbok rungokno. Paham nggih kita hormati. Kula lan salaman ya tak cucup, tapi nak mulai fatwa tak lawan. Aja kok pepeh. Lho Gus jenengan nyucup kok nglawan fatwa kula. Lho nyucup mergo jenengan tuwa, nak fatwa tak lawan. Ngloyor kabeh ra karu-karuan. Kok karuan diluntrungane mboten karuan apa? Lha iku hebate Abu Bakar ya. Beliau itu wong saleh, mboten nate dosa, tiyang bersih. Tapi ketika ayat itu untuk orang bersih sumasta kamu beliau gugat jangan kamu artikan demikian. Nak ngono umat Nabi ra ono sing mlebu napa swarga. Makanya Imam Syafi'i masyhur makalah beliau tentang fikih dan tasawuf itu. Nggih saya kutip ya, dan saya memang saya hafalkan terus makna teman. Faqihan wa sufiyan fakun laisa wahida fa inni wa haqqu wa iyyaka ansahu. Terus kata beliau mensifati orang fikih fa hadza qasin lam yazq qalbuhu tuqa wa hadza jahulun kaifadul jahli yasluhu. Itu masyhur. Di dunia ini identitas di dunia kita, dunia ulama itu hanya dua. Kalau enggak sufi ya faqih. Kamu jangan jadi salah satu. Faqih adalah orang sing qasin, itu qalbuhu qasin, hatinya itu keras, atine atos. Lam jadu qalbuhu tuqas, gak ditakwa blas. Wong faqih ora ditakwa blas, gak diempati blas. Tapi orang sufi itu wahada jauh ini malah geblek blas, malah parah meneh. Sing sitok atas atine sitok geblek dari Imam Syafi'i. Kena protes berarti Imam Syafi'i aja protes aku. Kenapa begitu? Misalnya gini orang fikih. Kalau Bapak nyontohkan tuh gini. Orang fikih itu punya aturan. Misalnya kalau rukuk tidak begini enggak sah. Sujud kalau enggak begini enggak sah. Salat kalau tidak begini enggak sah. Oke, aturan itu baik. Tapi punya keangkuhan berpikir. Misalnya ada orang desa terbelakang. Misalnya di pedalaman Gunung Kidul, Kulon Progo. Ada orang yang ditobatkan orang-orang sufi. Orang sufi itu ya sing rodok goblok-goblok itu. Misalnya nobatkan. Enak wae wong fikih melok nobatno tapi tahu-tahu bilang ini salatnya enggak sah, rukuknya enggak sah, Fatihahnya enggak sah. Jare sing sufi, wah semane nobatno ora iso salat apa ora disahno. Si sufi ya goblok pisan, ketika ngawal si ajudannya tadi salat, enggak dikawal. Sehingga banyak aliran di Jawa salat ala kali Joko ya ono Fatihah mau meneng tok. Sitok sujud tok. Jadi ini sitok atas atine ora gelem bina tapi muni rasa. Sing sitok goblok, ora tahu nerusno pembinaan. Akhirnya ya mandek ning satu kesalahan dan diwaris ya bergenerasi-generasi. Makanya kata Imam Syafi'i itu sitok goblok, sitok atas sadine tadi. Kamu jangan jadi salah satu itu. Makanya kamu aman karena kamu ndak sufi ya ndak fakih. Makanya enggak masuk enggak masuk yang dikritik Imam Syafi'i. Kamu sufi ya ndak fakih ya ndak. Makanya kalau Imam Syafi'i ngeritik itu, tapi alhamdulillah saya ndak dua-duanya. Ya ndak sufi, ndak fakih. Karena orang sufi itu kalau ditelusuri itu memang kesalahannya terlalu banyak. Kecuali dia mau ngaji fikih. Kenapa? Kecuali dia mau ngaji fikih. Kayak tadi misalnya, sampai Imam Syafi'i zaman itu duka yang menghentikan usisat tasawuf alal kasal. Ilmu tasawuf itu dibina. Itu berdasar kemalasan. Loh, saya punya teman sufi banyak. Saya ini kiai loh. Punya teman sufi banyak. Teko ning nggon kula Gus donya wis rusak, sementing sakniki wis ngatah-ngatahno istighfar. Memangnya kita bisa diistighfari pangeran, disepuro pangeran ketika kamu orang alim ndak mulang? Memangnya kowe iso disepuro pangeran ketika kowe sugih ra zakat? Memangnya kowe iso disepuro pangeran wis kere ra nyapu masjid teko Jumatan, bareng ngrokoke diusep-usep ning pojok masjid bar mulai. Enak wae. Ana keran coplok istibarno. Memangnya kamu bisa jadi orang miskin seperti itu kemudian dimaafkan Allah? Ndak bisa. Kamu harus terlibat dalam proses sholat. Wis kere ya urun gawe keran, misalnya orang ngono urun masjid ya nyapu-nyapu, sing sugih urun dhuwit, sing alim urun mulang. Kok enak? Dunya mbok rusak terus kabeh dhewean. Menengi sampean ke dhewean neraka ora tak baturi ya ngono. Ndak bisa, sufi seperti itu ndak bisa, tuh kriminal. Malah Imam Syafi'i dalam satu makalah kowe esuk tasawuf, awan wis rondok ngene. Saking ekstrimnya beliau. Nah, kenapa Imam Ghazali muji orang sufi? Kitab-kitab risalah Qusairiyah muji orang sufi itu sufi-sufi yang koyo kowe. Sufi-sufi yang belajar fikih, napa?
Sufi-sufi yang masih mau belajar fikih. Kok enak. Jadi sufi itu maknanya sidik-sidik. Zaman wis rusak itu tidak seperti itu. Nak rusak ya amanat pengiran kon melok dandani. Nah, ketika ra kena didandani sebetulnya enggak masalah, kan ada alternatif. Misalnya gini, ada mobil rusak enggak bisa dipakai. Memangnya mobil hanya itu. Kan ada mobil yang lain itu jenis fakih. Ini ndak, kamu punya pemimpin hanya 2 atau 3 lah biar enggak nyindir. 3 atau 4 lah. Ketika 4 ini orang ini gagal, seakan-akan Indonesia gagal. Memangnya Indonesia hanya punya orang 4 itu, goblok sekali kita berpikir gitu. Segoblok-gobloknya apa? Memangnya Indonesia itu milik siapa? Kenapa kamu menggantungkan sama 1-2 orang, 3-4 orang? Gampang aja cari alternatif. Terus, tapi kan harus lewat pemilu. Kujo ngenteni pemilu 5 tahun cepat. Mustafa Rohin jokno jadi calon presiden. Nak kemen dadi negara tahlil. Karena dek Nabi ya, ngomong ekonomi ya ora iso. Ngomong wisata ya haram, ngomong budaya ya haram. Ngomong badan usaha milik negara ya ora roh deh. Lamun langsung dibagi. Tapi kelirunya kita selalu begitu. Ketika kecewa sama pemimpin, seakan-akan dunia ini tergantung pemimpin itu. Mana ada dunia ini dipasrahkan sama makhluk oleh Allah. Dunia ini milik Allah, enggak pernah dipasrahkan makhluk. Bahkan kiai mati pun enggak ngefek pada agama. Dulu sahabat meninggal agama jalan, wali songo orang-orang pilihan meninggal agama jalan. Karena Allah tidak ridho dunia ini, agama ini, dunia maupun agama dipasrahkan sama seseorang. Allah yang mengurus dunia ini. Apa nak konglomerat mati terus wong larat kabeh? Enggak kan? Apa nak wong soleh mati terus wong bejat kabeh? Enggak. Allah yang mengurus agama ini, mengurus dunia ini. Saking goblokem, nak ono kecewa mbek makhluk itu. Terus ya Allah, terus seakan-akan dunia ini runtuh. Ono pegatan saake saiki kira ono sing lanang. Banyak orang pegatan terus untuk bojo luwih apik. Bojone mati sing wedok malah makmur akeh to ora. Makanya pangeran nanya manusa iku entek-entekan. Allah nate ngendikan gini Mas dalam pegatan. Unik ngendikane pangeran. Ya rodok manekno wong pegatan. Wa iya tafarraqa yughnillahu kullam min saati. Kamu tidak usah takut dalam suami istri itu bercerai. Wa iya tafarraqa jika 2 suami istri bercerai, yughnillahu kullam min saati, bahkan satu-satunya per 1 dari kedua mempelai ini bisa dikasih lebih kaya. Banyak enggak wong pegatan terus akhirnya lebih makmur. Dan kenangannya untung pegatan Mas dhisik aku untuk bojo sing dhisik wis. Aduh, selemu goblok. Engko sing lanang karena bosen dijudisi ya untung saiki di bojo konak bojoku sing dhisik. Banyak enggak orang pegatan kemudian kenangannya itu baik sama yang sekarang. Dengan yang lalu mau ngerutu tok, banyak enggak? Banyak. Dulu kita punya pemimpin yang cakap, yang otoriter. Zaman itu pun di demo. Coba kita ini kan mulai dulu yang ngerti pemimpin di demo. Kok cek urip pantas di demo kan es mati digo kelangenan. Kelakuan kok ngono. Mulai dhisik nganti saiki. Kiai juga gitu, zaman urip dikerwiti. Kok bareng mati kiai penggantinya dikritik ora koyok kiai dhisik. Iku ora ya coba 66 Pak Karno dikritik. Orde baru diurus gitu tuh. Nabi yang ngono mangsamu presiden tok. Nabi ku kan mukjizat iku ngaji. Jadi mukjizatnya Nabi ku ngaji. Jare masyarakat kon mukjizat ora keren blas. Mukjizat iku kudu nganggo tongkat. Dadi seru napa? Dianggap Nabi Harry Potter. Jadi Nabi ku mukjizat kok mulang. Mulang iku mengatur logika supaya mapan nikmati Allah dan Rasul. Itu mulang. Mereka agak seneng. Mat. Caraku nabi-nabi dhisik ku ditongkat to apa Mat. Dadi seru apa? Seru main seblak, pokoknya seru lah. Nabi sempat tertarik, ya kepengen ditongkat tahu Nabi Pak. Kita ya sangar lah, apa? Jadi Nabi ngalor ngidul gak apa? Tongkat nggak ono sing ngelawan, blus terus kecemplung segoro. Kan ya seru lah, misalnya ono Yogyo macam-macam, tutuk terus likuifaksi do tenggelam kan seru lah, apa? Nah, jawab pangeran lucu. Dia mat kejok tongkat, gampang nah masalah tongkat. Sekarang ngetokno wit kan gampang tongkat itu. Memang samu tongkatnya Nabi Musa terus digawe dikei mori terus dikei minyak ya ora dijupukno wit diketokno memang samu. Wong sing hebat itu sing nyekel dol ora apa. Ya jajal tongkate Musa tak kena kowe. Iki ora ana pengaruhe. Wong saiki ning gone Turki digo tontonan ora piye-piye. Lah nek mbate jek aktif Pak Turki nantang Israel duel. Lah wong di tongkate Nabi Musa kok digertak Israel rawani. Lah nek tongkat iku tenan nak oh sing sakti ku sing nyekel dul ora kok perkara tongkate.
Nah, cara kowe dhisik sono HP Nabi Musa, HP-ne Nabi Musa ya luar biasa cara itu. Akhirnya Nabi Muhammad itu sempat kepengen jawab pangeran unik. Awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl. Mat kowe kok gak eling apa zaman Musa nggo tongkat wong terus do iman. Awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl qalu sikhroni tazahara wa qalu inna bikullin kafirun. Apa zaman Nabi Musa itu terus wong do iman? Ya tetep komentar dari tukang sihir. Padha wae, Mas. Nggo mukjizat ora padha wae. Wong nak trep berdua ya tetep berdua. Zaman Pak Karno sing tukang ngeluh ya ngeluh, zaman Pak Harto tukang ngeluh ya ngeluh, zaman Mega sing tukang ngeluh sampai saiki sing tukang ngeluh ya wis nggo kegiatan. Kiai yang ngono. Kadang ada kiai saiki misalnya Surabaya zaman Mbak Arwani, Mbak Zubair. Memangnya zaman Mbak Arwani wong kudus ngaji kabeh. Mangsaku ya kelakuane wis ngono-ngono wae. Misale kula ya kadang ya wong komentar. Gus Bae ora koyo zaman Bandur Salim. Lah aku wis dididik bapak, zaman Bandur Salim apa wong ya ngono. Engko bapak zaman Bandur Sam apa ngono sampai zaman Basunan Bunang misal. Ayo jajal. Masa wong Yogya misal saiki ora koyo zaman Bali Maksum Mbah Munawir. Memangnya zaman iku wong ngaji kabeh. Ya ndak juga kan sak rohku kiai nak ngaji sing ngaji ya wong ngono-ngono iku pancet wong iku. Itu pengalaman. Mulane ketika Nabi Muhammad kemudian dimujizat ke Nabi Musa jabe pangeran awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl. Apa zaman Musa terus do iman mat. Padha wae engko masuk go tongkat ngalor ngidul ya. Biasa wae mat. Gak usah mujizat-mujizatan mulang wis ngaten. Lho kula lho mau tawani pangeran mukjizat kok sing karya Musa. Kula mboten purun. Ya perkara kok malah lucu. Nabi ngalor ngidul go tongkat. Nabi Musa itu tongkate biasa kan sing kondang ke wonge. Lah saiki ejek ning Turki. Nek kata tenan jek top Israel tuntas ya. Suwabet terus likuifaksi tutup suwabet meneh dadi negara bebas wong Israel. Terus Rajab Tayyip manggon kono. Aneh-aneh iki. Makanya penting yang dikatakan mukjizat yo ngaji. Ngaji itu bisa membentuk yakin. Yakin itu bisa membentuk tahqiq. Nah caranya yakin gimana? Tak warai kena ben dadi wali. Wali sing jalur ilmu, jalur melarat wis kowe luwih iso lah. Wali ku jalure akeh. Alim yo iso dadi wali, zuhud dadi wali, melarat yo iso dadi wali. Syaratnya ridho ora kepengin sugih. Ya syaratnya melarat dadi wali ridho ora terbersit kepengin sugih ya ora tau muni lho umpama aku di dhuwit ora dadi wali, muni umpama tok wis ora dadi wali. Dadi fa inna law taftahu amala syaiton karena mengatakan umpama iku wis buka pintu setan. Jalur apa ke? Nak alim syaratnya hafal Quran, hafal ribuan hadis. Ayo nak zuhud syaratnya ra di HP, ra anan. Nak fikir ra oleh diangen-angen. Ayo milih ndi? Apa rasa dadi wali? Gak usah ya. Kalau terang, ini penting. Kenapa saya sering kritik orang sufi? Karena sufi sekarang itu beda dengan sufi dulu. Di Jawa Timur itu keluarnya para kiai ya gitu. Kalau ada orang ikut torekoh tertentu, terus gak gelem ngaji takrib. Akhirnya elinge pangeran sewengi tapi sesucine keliru. Masalah didik anak bojo keliru. Karena ya mau sementing la ilaha illallah terus maca la ilaha illallah terus itu gimana? Kalau kita iman sama Allah, ternyata iman dengan aturan-aturan Allah. Misalnya kita seneng cawe dok, terus mbok sebut jenenge tok, kono njuk wedak ra mbok kei, njuk mangan ra mbok kei. Terus kamu tidak mempelajari sing disenengi pacaran ku apa? Senang Allah itu maknanya senang ketentuannya Allah. Allah yang murka itu apa? Kalau kita zina, kalau kita maling, ketika korupsi. Allah yang suka apa? Kalau kita sujud. Lalu syaratnya sujud apa? Harus dalam keadaan suci. Dari hadas besar maupun hadas kecil. Dan tempatnya tidak ada najis. Bahkan harus gitu. Itu senang Allah. Senang Allah kok aman. Allah sewengi terus pingsan, kesemper. Terus nak tepak, terus darani wali. Nak darani wali, ada salam template. Wah apa-apaanan. Lan cara bapak kula saking kerase. Lah wong darani wali nek melete keren aku jare. Tak top aku jare. Lah kok saged, Pak? Paling zaman akhir darani wali dadi gula, wong salah templek ngekeki dhuwit. Tapi nak wong alim darani wali ku sing dadi pinter akeh. Coba jajal lah wis ayo. Nak ora percaya Ruhin maklumno nak saiki wali, nak ora dadi gula mbek dhuwit. Ayo saiki umumno nak Ruhin iku wali. Reaksi masyarakat kira-kira piye? Salam template terus nggak maklum merek rokok Ruhin, misalnya rokok apa ya terus ditukokno. Tapi umat dapat apa juga? Tapi ketika orang terkenal alim, umat dapat banyak karena bisa ngaji, carane sesuci piye, carane zakat, piye yang wajib zakat apa saja, carane dekat. Tapi saya gak wali kalah mbek apa wong alim kalah mbek wali. Kula niki diceritani Gus, kula nek wong alim Gus, jejer mbek wong terkenal wali, kula harus salaman bedene.
Ya akhirnya melarat tuh salam. Maksudnya salaman kok ono maknane ning Jawa Timur. Ora usah diterangno maknane opo. Wah kere. Wah kowe padha wae wong alim kok hasud to. Dekne hasute perkara hasile iku. Iku ya sarap pisan padha wae. Sing kanca kula niku sing. Tapi sebenarnya kita harus jadi pelajaran. Kalau ingat Allah itu ingat aturan-aturannya Allah. Terus keling Allah suwengi terus piye? Allah bikin aturan. Kamu suwengi ning masjid itu ketentuan fikihnya kayak apa? Kalau istri kamu sakit, anak kamu sakit, kamu wajib ngurmat anak bojo dan itu juga perintah Allah. Terus eling Allah dulu nggak ada zaman Nabi seperti itu. Nabi itikaf suwengi ning masjid mikir wiridan, ya mulang biasa. Wiridan sekadarnya habis itu Nabi yang ngajar biasa. Siapa yang tanya tentang khaid, siapa yang tanya tentang ghanimah, siapa yang tanya. Jadi yas'alunaka 'anil anfal. Ketika mereka iskal, lalu ghanimah cara bagi gimana ya Rasulullah? Dibagi wa alamu annama ghanimtum min syai'in fa anlillahi khumusahu wal Rasulullah 1/5. Ada yang tanya lagi, was'alunaka 'anil makhid. Istri saya cara ngakad tidak normal ya Rasulullah. Kadang-kadang over. Terus disebut itu istihadah apa? Ditanyakan. Ada yang kaya usul, ya Rasulullah duit kula kathah lalu tak kasihkan siapa? Yas'alunaka madzayun fikun. Ora kok terus eling pangeran sungi-sungi terus do ngantuk, bariku keturu. Bariku makan-makan ora ono ngono. Coba jika seseorang terkenal wali itu paling untung udekne. Ini bukan kritik kan. Memang harus dikritik. Sing kritik aku enak kowe kualat, kowe ra wali kok ngritik wali. Ya cuma melok-melok. Karena apa? Kita ini syafaqatan di hadil ummah, kita kasihan umat ini mencintai kiai, kemudian tidak dapat apa-apa dari kiai itu. Caranya apa ya? Kita mulang. Makanya Rasulullah itu masyhur kan di sebuah hadis, sama cari di Muqaddimah Majmu', di Muqaddimah Ihya, hampir semua kitab ulama top itu menceritakan hadis ini. Nabi ke masjid, ada satu kelompok yang nangis-nangis ndonga, ada sekelompok yang mulang fikih. Mulang itu ya, iki halal, iki haram, iki sholat begini nggak sah ini. Pokoknya mulang aturan-aturannya pangeran. Nabi ngadeg, kemudian Nabi bilang gini, kilakuma ala khairin, dua kelompok ini sama-sama baik. Tapi apa yang terjadi? Amma haula fayatuna waha, mereka adalah kelompok-kelompok yang minta sama Allah, insya'a ajaba wa insya'al. Lah, kalau Allah menghendaki ya disebadani, kalau ndak ya ndak. Tapi ini kelompok yang membicarakan hukum-hukumnya pangeran, pasti Allah ridho. Wa innama bu'istu mu'alliman, memang sing jenenge Nabi itu untuk mengumumkan halal haram, maka Nabi terus ikut yang kelompok belajar tadi. Karena yang dikatakan coba Nabi diutus jadi Nabi itu apa? Saya tanya. Bikin aturan. Caranya tawaf ke Ka'bah begini. Dulu tawaf itu wudu. Dulu tawaf itu bawa hubal lata. Dulu tawaf itu dengan penuh kemusyrikan. Nabi datang. Cong tawaf itu aturannya gini. Enggak boleh ada yang berbau syirik. Caranya tawaf 7 kali. Baca kalimat ini. Sa'i juga gitu. Dulu yang namanya sa'i itu setar megang berhala Isaf. Nanti di Marwah megang Nailah. Setarnya gitu. Dari kesirikan ke kesirikan. Terus Nabi datang. Enggak boleh megang Isaf dan Nailah. Harus dibongkar. Dimulai dari labbaik Allahumma labbaik la syarikalah. Innal hamda wa ni'mata laka wal mulka la syarikalah. Itu Nabi. Sehingga saking ekstrimnya. Sahabat itu dulu enggak mau disuruh sa'i. Enggak ya Rasulullah, kita ada sa'i. Tempat yang dulu kita syirik di situ. Karena kalau sofa setarnya pegang Isaf. Nanti kalau di Marwah pegang Nailah. Itu nama berhala. Terus Allah menurunkan inna sofal marwata min sya'airillah faman hajjal baita wa i'tamara fala junaha. Istilah pangeran fala junaha. Kalau kamu sudah Islam enggak apa-apa sa'i. Kenapa bilang enggak apa-apa? Karena dulu pernah sahabat merasa dosa, karena itu dulu basis kemusyrikan. Jadi ini penting saya utarakan. Lagi-lagi yang digerakkan Nabi adalah aturan main dalam hidup ini. Nama aturan main. Lho kula wingi pasanan wingi niku kula mucal napa sampeyan? Kula mucal Minhajut Thalibin. Karangan Imam Nawawi, kitab fikih. Mergo kula niku mangkel. Kadang wong alim terus darani wali, nek darani wali ngono wong teko njuk pangestu. Kadang kurang ajar meneh wong ape kaji njuk ndongakno kaji mabrur. Luwih parah meneh. Nah kula tak wamuk tenan. Kowe nak langsung ndongakno wong iku kaji mabrur padha karo ana wong ra iso numpak sepeda motor. Iki kula badhe numpak sepeda motor, ndongakno slamet. Wong belajar ya ora kok njuk ndongakno slamet. Mestine iku takok sik carane numpak sepeda motor piye lagi njuk ndongakno slamet. Wong isi iso ora mesti slamet. Iki rong iso apa? Ya iku lho badhe numpak sepeda motor ndongakno selamat. Aneh gak pertanyaan seperti itu? Permintaan minta selamat ketika kamu tidak bisa naik motor itu aneh gak? Aneh. Kalau kamu mau haji, takok sik syarat rukunnya haji, baru minta didoain haji
Mabrur. Ini ndak masyarakat tahu-tahu minta haji. Mabrur. Oh nak tonggo kula tak pisau itu. Untung ngomong Rembang rawat tak kula. Dadi ora ono sing wani. Agar mereka kaji, Gus kula badhe kaji supaya sah piye Gus. Tak ulang. Tak ulang tenan Gus. Selain tentu belajar di manasik. Paling ndak dengan fatwa seperti ini orang terbiasa nak teko ning manasik ku dirungokno. Napa? Kadang ya ora teko ning manasik ngantuk tok. Itu tidak bisa, harus diwarai. Misalnya tawaf dimulai dari Hajar Aswad dan usahakan menjauh dari Ka'bah 1 meter atau setengah meter. Karena kalau terlalu mepet Ka'bah, takutnya tadi nginjek pondasi Ka'bah. Jadi tidak ngitari Ka'bah tapi tawaf di atas Ka'bah. Kedua, kalau terlalu dekat, kiswah Ka'bah itu mulat tohah bitit. Kiswah Ka'bah itu penuh dengan minyak. Dan kalau terlalu dekat menyentuh, padahal orang ikhram itu enggak boleh nyentuh kiswah. Jadi harus diterangkan. Kok malah nggih kaji marung nggih kula terus donga nangis. Belum nangis servisnya akeh. Ini apa-apaan? Mau dibawa kemana agama ini? Pemenang sing juk donga sugih iki ini nangis tenanan oleh nyangone luwe akeh. Nah cara bapak nangis yo seruwet teman. Wis ora usah nangis-nangis anak dadi kiai. Pokoke ulang nek ra gelem wis ben ngono. Tobat song ngene tobat yang mareni utekne niki mareni. Coba contohkan analogi hal yang gampang. Ono wong ra iso numpak sepeda motor, datang ke kamu minta didoakan selamat, aneh ndak? Urutannya ya belajar apa? Sesuk ono wong ra iso salat, ih dongakno salat kula niku makbulah. Makbulah mbahmu. Takbir ar Fatihah ar ya kabeh itu ono urutane. Ya itu lama. Jadi makanya Rasulullahnya gabung sama yang mualliman, yang guru. Dan ketika awan nyifati Rasul itu apa coba? Rabbana wab'ats fihim rasulam minhum yaslu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah. Rasul itu sifatnya yang diulang-ulang pangeran itu yaslu alaihim ayatika, membaca ayat-ayatmu, artinya apa coba? Mulang kan? Wa yuzakkihim, membersihkan akhlak-akhlak mereka, artinya apa? Mulang kan? Wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah, artinya apa? Mulang. Nabi itu disifati dalam satu ayat itu gayanya sampai 3 kali sifat, tapi maknanya mulang kabeh. Yaslu alaihim ayatika, artinya apa? Membacakan ayat-ayat Allah, artinya apa? Mulang kan? Wa yu'allimuhum, artinya apa? Mulang. Wa yuzakkihim, bersihkan mereka, membina, artinya apa? Mulang. Makanya saya pernah ketika tawaf, anak-anak sarang yang idolakan saya itu, Gus saya ingin di depan multazam jenengan berdoa. Saya yang amini, karena doa jenengan mustajab. Ngaji sih, nah ngaji kok tak dengar, nah eling, nah orang yang gus. Ya guys, oke jam 2 malam kita di atas tingkat 3 kalau nggak salah pas itu di Mekah deh. Ulang Bukhari guys, kalau ngaji Bukhari begini, ya tak ulang. Jam 2 saya ngajar sampai subuh sekitar 2 jam. Habis itu lagi dungo dengar pemultasan. Kalau dungo sederhana Gusti, bocah-bocah niki mugi-mugi wonten gunane teng umat Rasulillah, purun mulang mboten kedunya. Nah, amin ya, amin. Wah, padahal di antara mereka kita orang sing dungo pengen rabi, berkata wis tuwa. Ayo kalau dongane ya Allah, ini di depan multazam semoga anak-anak ini manfaat umatnya Kanjeng Nabi, purun mulang, purun nopo-nopo teng masyarakat. Wes ikut tok amin amin pun bareng. Karena itu yang saya bisa tanggung jawab di depan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba kamu berani enggak di depan Allah terus kayak ngomong dunia. Karena hanya mulang yang bisa mengantar manusia mencintai Allah dan Rasul. Coba barokahnya kabeh kiai darani harame zina. Berapa juta orang yang tidak berzina gara-gara dawe para kiai nak wong zina sok ben dakare dikwetok, virgine ditunjuk malaikat. Entah cara ngulang gimana, cara tahdzir gimana terserah gayanya kiai masing-masing. Mungkin Mustafa nyontokno payudara di guantung, wong dene jorok penyerot. Dadi nak ruhen duwe pinter meneh dakare apa dikwetok. Barokahnya tahdzir seperti itu berapa juta orang yang kemudian tidak zina. Berapa orang enggak jadi rentenir gara-gara cerita para kiai? Berapa ribu juta orang yang enggak bodoni mergo apa jadi ilate itu apa digunting malaikat. Ini kan sudah kebaikan yang sudah masif. Kenapa tidak kita tiru? Lalu ada gerakan wong teko ning masjid sudah jeling Allah tok terus gak jelas ilinge itu perkara apa? Lu kalau itu selingan enggak apa-apa Kang ya 1 jam, setengah jam. Liyane itu ya tetap dibelajarkan halal. Ya, tapi kalau mereka bilang, lah tapi kalau mboten saged ya nyewa kan ono wong nganggur-nganggur ruhin Mustafa kan iso disokon mulang mabadik fikih. Aja nyewa aku wis kiye gedhe larang. Ini kan murah 200.000, 300. Lho kula ra narep lah wong kan wis rawani nyangoni sithik. Jare Mbah Mun resiko gak seneng kiye gedhe. Wis salami templek kadung ra pantes. Salami sithik lho kadung gak pantes. Mulane jane kiai
ngundang kiai cilik ae. Kiai gede ku resiko. Ya misalnya mulang fikih ngongkon aku, wong wis sepakat. Nah, kowe kan sangoni 200 kan pantes kan ya? Kowe piro, Mas? Nyoro, malah jare bangun kiai cilik ku tak bangel juga. Kalau nak kiai gede wong nyalami templek sithik ya isin. Nek kiai cilik ku ya biasa wae. Padahal sing iki luwih butuh. Ya sakit, kiai cilik ku ya sakit. Tapi salah ilmune ra ngontapi akhirnya ya wis tok kono wae makome tok kono. Ya saya ulang lagi ya. Makanya kritik kita pada sufi itu bukan karena kita benci orang sufi enggak. Kecuali mereka mau belajar fikih. Dulu tuh biasa ulama top sufi ngaji kiai fikih itu biasa. Kiai fikihnya yang ngaji ulama. Dulu Imam Syafi'i sehebat itu kamu kira ndak ngaji tasawuf? Ya ngaji ya biasa sama teman-temannya tasawuf gejol-gejolokan. Sama tak cerita Imam Syafi'i itu punya teman dekat namanya Syaiban Ar-Ra'i. Iku nak gejol-gejolokan fikih lucu. Kira rasa tersinggung sebagai partai fikih ya rasa tersinggung biasa wae. Apa sing dialami zaman Nabi saiki rubah sedanten. Mulane ngaten iki al hukmu ya duru ma'ilatihi wujudan wa adaman. Hukum iku iso rubah. Riyen kesunatan menara mergo dienggo muadzin. Saiki menarane dienggo napa? Dienggo napa? Speaker. Muadzine cukup ning isor. Kula riyen ndelok film-film Fathu Mekkah riyen Bilal sak akeh tenan. Pertama adzan teng Mekkah niku ora ono menarane. Bilal menek Ka'bah. Mergo anane nggon dhuwur nggih napa? Menek Ka'bah. Klambine dicuwoplok menek terus wazan. Nggih pancen tenan teng tarikh-tarikh teng kitab nggih sama seperti yang di film-film Ka'bah niku. Mulane wonten tiyang kafir nembe masuk Islam tapi jek sombong. Muni ngene, bejo bapakku wis mati. La ya rohadal ghurab yas'adal Ka'bah. Ora roh gagak irengi munggahi Ka'bah. Dadi dekne wis Islam tapi uteke jek sombong. Cek bejane bapakku wis mati jare. La ya rohadal ghurab yas'adul Ka'bah. Ora roh gagak ireng munggah apa? Ka'bah. Kaya apa tersiksane bapakku nak menangi gagak ireng munggah napa? Utek elek. Wis Islam padahal iku kan. Cuma napa? Uteke cek utek kafir maksudnya. Cek sombong kamane cek. Nganyaran napa? Ajaran Islam. Paham ya? Jadi kalau suwun sampean enggak usah pesimis. Memahami Quran itu bisa. Kalau kita tidak bisa detail kayak ulama, setidaknya bisa secara dialeke umume wong. Ya kalau balen dialeke umume wong. Dialeke umume wong misalnya ngeten contoh yang paling gampang ya. Wong itu nak kawin, terus pegatan. Niku nak sedurunge pegatan itu dikeloni, dijimak lah kamane di hubungan intim. Misalnya malam saat ini malam apa? Senin ya. Zaid malam Senin masih menggauli istrinya. Rumahnya nggih, Zaid malam Senin masih menggauli apa? Istrinya. Dijimak hubungan intim. Lalah esok itu pekerangan, esok itu tukaran. Tukaran ekstrim terus pegatan. Nggih, pegatan. Setelah pegatan kata Allah wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Kalau dia masih haid, perempuan tadi masih haid, misalnya Siti lah. Itu dia harus iddah sampai 3 kali masa suci. Kita tidak paham sirinya seperti itu, tapi kita tahu secara dialek sosial. Secara dialek sosial itu gampang. Kalau orang kok haid, berarti bukti tidak hamil. Padahal kalau 3 kali masa suci, berarti minimal dia ngalami 2 kali masa haid. Haid pertama membuktikan tidak hamil, haid kedua membuktikan, meyakinkan tidak hamil. Sehingga setelah itu dilalui iddahnya selesai. Dan ketika menikahi orang lain, maka kalau ada anak pasti anaknya suami kedua. Karena suami pertama jelas-jelas jimae ora dadi, buktine berkali-kali haid. Paham sih maksud? Paham ya? Minimal kowe paham, misalnya raro artine Quran jelimet minimal kowe paham duduk perkarane iddah adalah membebaskan rahim dari pengaruh sperma suami pertama. Nah tapi nak ora paham plus kan yo sakake Quran terus nerangno jebule. Ora paham. Paham dulu. Wong ulama lah ya termasuk sifatnya Quran kan wa kitabim mubin. Lah yo Quran sing memberi
penjelasan. Berarti khotib yang bersuara memperdengarkan. Soal hakikate ya ora mesti paham. Mulane wa kita bimubin demi Quran yang memberi penjelasan. Apa semuanya terjadi jelas? Enggak kan, tapi Quran tetap berstatus memberi penjelasan. Mulane kula ulama jeng ben ketemu pangeran mau kepengin ibadah ngeten iki, Kang. Kula tahajud ya ora yakin ditampa selain arang-arang. Kula pokoke kepingine ketemu pangeran iku nek Allah nyifati kitabe mubin menjelaskan ya aku sebagai ulama, sebagai umat Rasulullah kepengin duwe amal menjelaskan. Itu tadi kula baleni malih. Kalau Anda tidak paham detail sebagaimana fahamnya ulama, minimal kowe roh logika sing dibangun Al-Qur'an, hujjah. Yaiku mau malam iku jek dijima. Esok tukaran atau 2 hari lagi tukaran jenenge wong urip. Tukaran sampai cerai. Kan potensi bahwa mani tadi jadi. Ternyata berkali-kali khat sampai 3 kali berarti maninya tidak jadi. Kalau tidak jadi ngalami 3 kali masa suci berarti iddahnya selesai. Nah, sampean takut, lah anak manine dadi Gus, berarti iddahnya nunggu kelahiran. Karena setelah lahir berarti rahimnya bersih. Berarti mani yang ini jadi dan anak ini anaknya suami pertama. Setelah lahir dia kawin. Ya nanti kalau punya anak berarti anaknya suami kedua. Lah kita paham, logika sosialnya paham. Tujuan iddah adalah suami kedua kalau menjima atau hubungan intim jelas-jelas anaknya suami kedua. Sekarang andai kan tidak ada iddah. Malam Senin dijima ambek Zaid, esok Siti dipegat. Malam Selasa dirabi bakar, dijima meneh. Isuke pegatan meneh. Malam ketiga rabi meneh. Terus suksese ndak anak-anake sapa jajal? Muni anake sing pertama ya rawan radadi, anake kedua ya ketiga, kan gak jelas. Terus kowe takok, lho kok DNA Gus? Kowe kesuwen agama kok ana ngentesi DNA bareng. Agama ku mau bingung ben jelas baru atur rahim ada iddah. Nggih ada napa? Lah iku maksude Quran dadi. Mulane kula nate roh berita nggih, orang medis Israel. Itu ada yang masuk Islam gara-gara kagum teori iddah. Memang dia membuktikan betapa detailnya Islam masalah nasab. Kok apike koyo ngono Islam. Wong Israel padahal, yang Yahudi. Dia tuh kagum sama aturan apa? Iddah. Ya mergo wow iddah itu jelas Kang, kalau min dawatil haid, kalau yang masih haid iddahnya 3 kali masa suci. Berarti mengalami 2 kali napa? Mulane can nom-nom nganggo hubungan kebablasan jebule pacare ora haid susah, berarti bukti dadi meteng, tapi nek haid seneng berarti ndak meteng. Nah, kita secara sosial meskipun dari medis tahu bahwa haid itu bukti tidak napa? Hamil. Nah berarti suami istri yang malamnya menjima tapi setelah beberapa hari kok haid. Nah berarti iddahnya pakai haid, yaitu wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasataku. Nah nanti kok terbukti hamil misalnya, ya berarti iddahnya wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadna hamlahun. Kalau yang hamil berarti iddahnya nunggu napa? Nunggu napa? Kelahiran. Jadi paham gitu, terus ojo sampai wong terus ra paham Quran blas. Saking blase nganti iddah ya ora roh. Wis repot. Mulane kula mek kawin mut'ah gak seneng. Kawin mut'ah iku kawin sing nganggo waktu. Aku mending ngene, umpama ana iddahe lumayan, ndak gelem no. Wong wedok-wedok sing dikawin mut'ah teng Bogor, teng pundi beberapa daerah sing teng TV-TV niku, sing kampung Arab niku. Niku kan kawin iddah itu kan kawin dengan tempo tertentu. Yo gayane yo ana naib mudin nggih sing teng TV-TV niku. Mudin dikawinno, misale wong Arab teko wedi zina tapi kepengin ngrasakno wong wedok. Niku kan terus carane dikawin. Dikawin 2 wulan kan terus sing Arabe mulai. Lha iku gelem iddah ta ora lho cah wedok iku. Engko nang lagi 2 dina ana sing gelem yo. Kira-kira gelem iddah ta ora ngomong. Wah ya kesuwen Kang nak gelem iddah. Lha nak gelem iddah lumayan nggih. Iddah rata-rata kan meh 3 bulan. Lah iya misalnya mut'ah 1 bulan mulai. Sing lanange lho mulai. Tapi saya yakin mut'ah ndak boleh lho, tapi cerita mut'ah aku wis ra oleh. Wis ra oleh duwe kesalahan tanpa iddah. Kalau ulang lagi, mut'ah itu jelas ndak boleh. Mus keyakinan ulama ahli sunnah sak donya iku mut'ah itu ndak boleh.
Kalau alasannya wis dikawin, apa perempuan-perempuan ku siap ketika lanangane balene ngarap lagi seminggu misalnya. Terus ana wong lanang teko. Kira-kira dikawinne gelem ta ora? Cek aku takok. Kira-kira apa? Purun dari Mustafa gelem. Lagi tau ora ono. Lah nak purun berarti kan nikah sah harusnya setelah dicerai kan? Iddah kan? Kalau iddah kan minimal 3 bulan. 3 kali masa suci anggap aja kira-kira 3 bulan. Gelem kira-kira nganggur 3 bulan ono sing. Lah kuwatirku meneh fatale meneh pas Arab balik ning Mekah jebule lali ra megat. Mergo eman dene, wah kok enak ora tak begat ta. Menengae mulai ngono ae. Bojone sapa nak misale gak megat. Ndak jawab ae lho iki latihan hukum. Nah ra megat iki bojone sing Arab mau. Gua sering ngger delok TV ngoten esuk-esuk. Daerah kula kan parek sarang, parek sedan, patah lan tiyang alim. Kenapa semulang ke madrasah mesti dijagungan? Wis pundi Gus? Kepengen tapi kok takok ya ora hukume Gus. Ya mesti diskusi nek lho nek Arabe terus lali gak megat iku terus piye? Ya nek ora megat ya jek bojone sing balik mau ora megat. Rafa pengadilan ra iso ora ono. Cara kowe piye? Sesuai do mendingan. Alah Gus kok mikir ngono dhewe ra mikir mesti ngono. Rata-rata. Kono sing kelon enak ra mikir kene kono apa? Mikir itu. Ora melok kelon ya wis. Lah ya sebetulnya iddah itu solusi. Solusi supaya tidak terjadi ikhtilatil ansab, supaya nasab itu tidak campur. Mulane kula ndelok nabi njen luar biasa. Sing mari rusak nikah mergo nikah ra kepengin diturunan Kang. Mulane kula tambah iman. Kula iman ainul yakin hakul yakin. Nah Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula yakin ainul yakin. Saiki ku nikah mari rusak. Kaya nikah sing teng Bogor sing teng TV-TV niku. Niku pancen piye-piye nak wani nikah yo wanita nasalu Kang tanakahu tanasalu. Jeneng Nabi hebat. Dari awal Nabi ngendikan wis akeh nak nikah yo nang duwe anak. Piye-piye rusak ruwet iku ana wong nikah tapi ra kepengin duwe anak. Nggih mboten. Merubet lah Kang ngomong kepengin. Lah iya Nabi nak ngendikan kan nurut tanakahu tanasalu. Kowe nak nikah yo nang duwe anak. Baru kayak dia anak kan ikatannya jelas terus gak ruwet. Tapi nak nggo kelon-kelon tok senajan to razino kan terus nak terlantar terus nyusul. Misalnya sing Arab balik terus urung megat. Kowe muni bojone sapa? Ditelepon nomere wis genti. Kowe coba bayangno gampang padha bulete lho Kang. Si Arab iki mau yo bulet sing tukang ngono mbok telepon terus nomere wis. Mosok misalnya mesti nikah golekne sik ning Arab. Golek itu bekas lah cepet tapi tak rapi. Taklek nikah, ora ono takleke, ora ono sing maca. Nak nikah resmi kan enak jika dalam 3 bulan apa piro? Piro? 3 bulan apa 6? Sing biasa diwaca lho taklek 6. Jika 6 bulan tidak memberi nafkah lahir dan batin melahir dok. Lahir batin ya. Maka terjadi satu perceraian dan uangnya disumbangkan ya. Disumbangkan negara. Kulo nu sering dipeseni Mbah Mun bagi iki alim-alim. Kulo kan saiki kiai sering nikahno santri, kadang sing lanang ora santri, kadang iku kiai-kiai senengane mari santrine ngene. Jong kok anake ngongkon maca taklek ora usah waca. Jenenge santri kadang ra di dhuwit ku suwi. Dadi nek gak napakoi sakmono pegatan wah repot. Ya kadang kita rabi ra di dhuwit kan suwi, nek 6 wulan ra iso napakoi. Terus otomatis cerai rak santri kelangan bojo kabeh. Iya ta ora? Lah kadang tapi ra iso nafakoi dhuwit lah kan iso nafakoi batin. Lho nek wis kesuwen dikumpuli ya moh kan. Berarti akhirnya kan dohir dan rata-rata ora oleh. Dadi engger naibe rata-rata naib itu mereka nu santri dadi enak. Menawa kula salaman ya do nyucup dadi ya penak. Gus ni santri jenengan maca taklek ta ora? Gak aneh-aneh kuwi. Aku celeng terus ini perkarane ku mau santri kadang pertama rabi kan oleh ra di dhuwit kan suwi kan kadang melarat nanti 3 tahun ke depan. Kadang berlanjut ini. Ruga ini pengalaman berlanjut. Wah, anak iku terus taklek
Tapi kadang gak iso nafakoi kan tetap jima, berarti nafakoi batin. Masalahnya nek wis nemen ya ora gelem pisan kan berarti zahir batin. Nah, teng mriki diwaca gak rata-rata? Ki maca dhisik, Mus. Mboten lho. Ya apik cara kula apik wis. Dan awam kula setuju maca. Potongan ape minggat-minggat teng Malaysia, temen itu cara kula kan maca. Kula anggar kon ngawetno santri ambek entuk wong awam sing wedok santri. Potongane raine ra jelas tak kon maca taklek. Wis perkarane sekali hilang setahun katut wedokan ning Malaysia wis jelas berarti jatuh talak satu. Kula nganti sakniki super ngono disewani tiyang. Gus anak kula niku wedok, sakniki sing lanang teng Malaysia. Mboten megat tapi nggih mboten nafakoi Gus. Niku sepundi. Riyen mau taklek mboten, mau wah gampil lak maca taklek. Nah IP tak telepon rapak selesai. Hakime kula ya kenal, nak IP ya kenal, cepet wis. Pokoke bangsa sing maca taklek iku cepet. Nah sing maca taklek bingung no. Kon telepon sik, tak telepon kadang. Sopo jenenge? Sinten ya? Aku Pak. Masa Gus wonten apa? Ya bojomu pepegat ora iku ora jelas. Ampun lho Gus. Kira ngajar tenan iku. Oh celek ora mbok nafak peget. Nafak kowe piye lho Gus? Malaysia ya urung mapan jenenge. Waduh, matane apa. Lah yo orang kirimi ben jelas ngene-ngene. Wah, sangel-ngel wong kowe kok ngono. Sine ra melok rabi melok kangelan. Seru repot kabeh bisa ngomong wis. Lah iya niki entuk barokah wa kitabim mubin. Dadi Quran niku jelasno sampai masalah tolak. Ya tapi ya mubin Quran memberi penjelasan. Tapi apakah mereka menjadi tahu dan jelas? Mulane cara Imam Syafi'i, setiap aturan dibebankan pada pelakunya. Khotib yang khutbah Jumat diwajibkan isma'u arba'in, memperdengarkan orang 40. Meskipun hakikat dari orang 40 kadang tidak dengar karena kadang mereka tidur atau sedang omong-omongan. Ya, mulane beda takbir wa yajibu isma'u arba'in, bukan wa yajibu samaul arba'in. Jadi yang wajib itu khotib memperdengarkan. Bukan kok orang 40 semuanya dengar. Mas repot kang dadi ulama. Ampun bener sampean wis milih dadi ulama. Ampun bener banget iku. Ruwet dadi ulama. Falam ajaha mongko semangsane nekani sapa Musa ha ing nar nudia mongko den undang apa ngene anburika bi anburika. Yen to den berkahi barokah wa tekse berkahi sapa Allah wa ta'ala man ing wong finnari kang ing dalam nar. Musa tegese Musa manon wong haulaha kang seputar anar. Ail malaikatu tegese malaikat, awil aksu tos wali. Wa barokati lafat barokah ya ta'adda mutaati apa lafat barokah bi nafsi iklan awak dhewe ne lafat barokah. Wa bil harfi lan mutaati iklan huruf. Wa yuqaddaru lan den kira-kira ana ba'da fi sausi lafat fi apa makanun lafat makanun. Dadi burika man sing finnar fi makanin nar. Maksudnya kan angel kan. Nabi Musa iku wong sing diberkahi. Wong sing diberkahi maknane kan Musa. Musa iku dari Quran, dawuh Quran man finnar, wong sing ning jero geni kan gak mungkin maksudnya jero geni. Tapi man sing fi makanin nar, manusia yang ada di kawasan atau area api. Jadi wa yuqaddaru ba'da fi apa napa makan. Maksudnya fi makanin nar. Jadi orang yang di kawasan atau di area api, ora kok orang yang di dalam api. Ono-ono Imam Suyuti, maksudnya gaduh. Jane ora usah ngono ya wong paham. Nah, wong dekne ku rada suudzon kuwatir wong ora paham dadi akhire malah nerang. Ngono kok diterangno le Mbah, ngono nganyek wong maksudku. Nah, kalau dia ngomong minta Inggris karena dia tidak bisa bahasa Arab. Walhasil ya sudah seperti itu. Suatu saat salat maghrib, si wartawan tadi ngimami maghrib. Ngimami ya fasih dene. Bismillahirrahmanirrahim. Ada saldene tradisi ini NU maca kabiron rodok banter. Kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallah ibu krotau wasila. Terkipe bener. Makmume langsung kaget. Wong iki jare muni ra iso bahasa Arab kok terkipe bener. Terkipe gramatikal Arabe kok bener. Misale mubtada ya rafa, engko nak hal ya nasab. Wis pokoke bener kabeh. Misale at-tahiyatu kan rafa mergo mubtada, al-mubarakatu rafa mergo sifat. Atau ibatu ya rofa mergo. Woe bener kabeh. Bariku diambung, kowe cek sopane ngaku ora iso bahasa Arab padahal kowe salat nganggo bahasa Arab kabeh. Terkipe ora ono sing salah kan. Umpamane caci cilik anane apalan.
Lah iya barokah salat iku bahasa Arab. Wong sak donya iku kembar salate, Kang. Ora kok wong Jawa. Artinya ngene, lha iya umpama salat iku gak kembar repot, Kang. Sampai anak salat ning Palestina atau ning Arab dianggap wong umek-umek numpak mantra, Kang. Oh iya disterilno mbek wong Wahabi cara salat basa Jawa. Salat kok maca mantra. Tapi barokah salat ku bahasa Arab, wong Jawa sing ra paham lah ya muni alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir. Meskipun kadang salah tempat nangise, gak masalah kan. Lah ya kan ra roh artine, pas fabasyirhu bimaghfirati wa ajrin karim nangis padha. Wong Arabe bingung fabasyirhu kok nangis. Padahal maknane fabasyirhu berilah berita gembira. Terus gak masalah, salah nangis juga masalah. Yang penting kan tetap napa? Bahasa Arab. Ya paling problemnya kan salah nangis wae misalnya gak pas no, posisi nangis iku ora pas. Mulane ora usah nangis Kang, nek maca Quran ning Arab ngrungokno makmum ora usah nangis. Kadang imame maca ayat tentang berita gembira, mulane tenang ae. Tiwang nangis keliru, guyu keliru wis menang ae. Soale asukut salamah supaya menang iku selamat. Ora usah ngambil apa sikap. Ape guyu nang ayat susah, ape susah kok nang ayat bunga wis meneng ae wis. Dadi kula cara kula ijtihad ana Quran kemungkinan napa mau salat kemungkinan basa Jawa bahasa Indonesia itu ngeri sekali. Bagaimanapun kita dengan firqah apapun itu enggak beda dalam hal masalah napa salat. Salat itu sama semua. Sak dunya sami. Paling kadang-kadang wong NU nyoal sudes ra maca bismillah seperti itu. Paling kan debatnya kan debat-debat kecil perkara napa? Perkara napa? Bismillah, kok paling ketua KBI bilang, "Yo maca tapi ra banter." Sing wis mbok pilih oleh jawab terserah. Tapi kalau nanti teng gurine pas iku yo ora krungu padahal nganggo mic. Mulane kula. Tapi sudes nanti diundang teng Surabaya maca bismillah. Ya sudes yang terkenal teng Masjid Akbar Surabaya maca bismillah. Ternyata dia ya takut juga ditanya, "Lima ada taqra bismillahirrahmanirrahim." Jare, "Khaufan minal fitnah." Jare, "Aku wedi fitnah." Wedi juga dene ambek wong Surabaya. Sudah sesuk maca napa? Pang wis kaget, siap-siap tanpa bismillah. Jebule maca napa? Bismillah. Jadi do kaget lho, kok maca napa? Bismillah. Ya bagus lah. Gelem napa maca napa? Kalau kita sebagai orang alim yang baca kitab banyak, memang seperti itu. Semua riwayat tuh ada yang baca bismillah, ada yang enggak. Jadi kita itu sebetulnya tidak pernah mengatakan itu madzhab Wahabi, yang baca bismillah madzhab NU itu enggak. Kita sebagai orang alim itu di atas periode itu, kita tahu riwayatnya itu. Misalnya kita sebagai orang alim, ya tahu kalau kunut itu madzhabnya Imam Syafi'i, tidak kunut itu madzhabnya Abu Hanifah. Tapi kita sekarang tuh susah, kunut NU, ora kunut Muhammadiyah. Yo repot, kita sebagai orang alim ora roh kang ngono iku. Berarti Abu Hanifah Muhammadiyah. Ya. Imam Syafi'i NU ora ono kang ngono iki ora ono. Kok acuh sakniki wacuh. Kula niku mboten nate roh ngoten mboten nate. Niki NU mboten roh kan. Kula kan ya wong alim kan belajar kitab-kitab riyen. Misalnya ada tabi'in, anaknya baca bismillah terus dimarahi sama bapaknya. Jong shallaitu khalfa Abi Bakrin wa shallaitu khalfa Umar. Falam asma ahadam minhum yajharuna bi bismillahirrahmanirrahim. Saya ini pernah sholat makmum sama Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, dan saya tidak pernah mendengar. Memang di riwayatnya itu falam asma, saya tidak pernah mendengar satu dari mereka sing yajharuna bi bismillahirrahmanirrahim. Tapi dalilnya Imam Syafi'i tidak seperti itu. Ketika Nabi cerita, saya ini diajari Jibril surat Fatah. Faqara'a bismillahirrahmanirrahim inna fatahna laka fatham mubina. Nah, soal riwayat yang tadi falam asma itu dugaannya Imam Syafi'i, saya tidak mendengar. Tidak mendengar itu kan tidak ada jaminan imam tidak baca. Mungkin dia di belakang atau pendengarannya kurang baik. Kan tidak jelas, bahasanya falam asma, saya tidak mendengar. Sehingga biar tidak resiko, kata Imam Syafi'i, ya baca saja bismillah, orang modal wae, orang bayarnya kok gegere ra karuan dari Imam Syafi'i, ya sudah baca bismillahirrahmanirrahim. Tapi Arab Saudi yo napi Kang, saya pernah diskusi sama ulama-ulama Arab Saudi. Khusus Fatihah, kalau sama nggak percaya nanti setelah ngaji saya lihat Quran terbitan Arab Saudi, mushaf terbitan Arab Saudi. Khusus Fatihah itu bismillah itu ditulis ayat 1. Alhamdulillah ayat 2.
Artinya kalau bismillah ditulis ayat 1, alhamdulillah ayat 2, berarti bismillah itu bagian yang enggak terpisahkan dari Fatihah. Khusus Fatihah loh Kang. Kalau selain Fatihah enggak, bismillah itu enggak dikasih apa? Nomor. Kalau khusus Fatihah itu bismillah dikasih 1, alhamdulillah 2. Itu hebatnya pemerintahan Arab Saudi. Masya Allah dia ini tunduk be riwayat. Piye-piye bismillah itu istilah pangeran iku walaqad atainaka sab'am minal masani. Bismillah ning gone Fatihah kudu 7. Nah, 7 gelem ra gelem kan bismillahirrahmanirrahim 1. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mergo nek ndekne ngurangi bismillah bingung golek nanti sing 7 iki. Nah, makanya saya berharap yang ngaji saya di sini biasa mawon menyangkut bismillah. Lah anak surem macane Quran sing murattal teng sidi-sidi lucu. Dadi ra gelem maca bismillah tapi kok angger beda surat ana sing maca napa? Bismillah. Lah suarane tapi beda. Sudah sing ngoten dadi ana sing urun napa? Bismillah. Dadi dekne dhewe mau maca tapi wong liya kon maca. Maksudnya piye ora roh. Tapi ya itu tadi baiknya ijma seperti itu. Quran Arab Saudi sekalipun itu setiap awal surat ya diterterakan apa? Bismillah. Meskipun gaya mereka kalau baca tidak dibaca, tapi di mushafnya tetap ditulis Bismillah. Itu pentingnya wong alim kan. Jadi sampean tahu sebetulnya enggak se ekstrim itu yang dibayangkan orang-orang. Ono khilaf sitok maca Bismillah sitok ora, wah amatir kan. Mboten seperti itu. Tak jamin antar ulama itu tidak ada masalah. Sing terkait napa? Bismillah. Karena riwayatnya itu falam asma ahadam minhum. Saya itu ya saya tidak mendengar. Karena dalam fikihnya itu tak warai Kang, sampean ben fanatik mazhab Syafi'i. Sebenarnya Imam Syafi'i itu ya manusia, sampean bisa tidak cocok. Tapi masalahnya kan otaknya jauh. Otaknya jauh, ilmunya jauh. Sekarang saya tanya, khutbah itu syarat sahnya Jumatan orang berapa dalam mazhab Syafi'i? 40. Syaratnya orang 40 itu dengar khutbah atau imam mendengarkan khutbah? Enggak, sampean saya tanya. Imam memperdengarkan khutbah atau orang 40 dengar khutbah? Loh beda. Makanya harus ngaji itu serius. Ngaji mondok rahatam ngeten niku.